Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wonten pangarsanipun para konco-konco ahli jamaah majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel sedoyo boten kawula wiji setunggal lan setunggalipun ingkang sedoyo tansah kawula bersenami lan kawula mulyakaken linangkung dumateng para alim, para sepuh, bini sepuh, para kiai ingkang ugi nyuwun ngapunten boten kawula sebat setunggal lan setunggalipun boten angirani raos takdim kawula dumateng para alim ingkang kagungan panggenan di menika Bapak Kiai Muslimun ingkang kawula mulyakaken sedaya ahli baitipun lan sedaya jamaahipun. Monggo langkung rumiyin sarangan kita maros syukur masanipun Allah Taala kontene kita wonten ing dalu menika dipun kersakaken dening Gusti Allah saged sareng-sareng makempal wonten ing suci majelis dalam rangka metode rutinan tiap setengah bulan sekali, setiap malam Selasa setengah bulan sekali kangge sareng-sareng nderekaken dawuh inggih menika kangge adah-adahaken sholawat lan kita ginakaken sangat sholawat dumateng sholawatipun Kanjeng Sunan Ampel. Mugi-mugi kembali kula lan panjenengan sedaya wonten ing majelis menika menapa dene wonten ing majelis-majelis sanesipun sedaya dipun reken dados kesaenan lan minangka wasilah lantaran kula lan panjenengan sedaya saged kembal kaliyan para piyantun-piyantun aku khususipun para ahli sholawat lan dipun dadosaken kita sedaya kembal kaliyan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat salam tansah konjuk saudara junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken sampun dados rutinitas kangge kula lan panjenengan sedaya setiap setengah bulan sekali kita mau sholawat ingkang pun niati teng majelis menika mangke sekitar 10.000 kurang langkungipun ananging saderengipun kita dari akan dawuh ugi supados boten ketang sekalimah rong kalimah supados kita ngaos keranten menika wonten ing majelis sholawat kita aturaken mriki nerasaken kajian maupun dene pembahasan kita maupun dene tukar kawruh kita tengene babagan kitab Shallu Alaihi wonten menika kita aturaken pilih sholawat sing kita waos menika nggih sholawat sing sampun kula jenengan sami waos sesarengan nggih menika Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki sholawat pun kopang kaping kula jenengan sami khususe wong Jawa, wong Indonesia niki pun boten asing sama sekali dengan sholawat niki. Kenging nopo keranten sampun dados kersanipun Gusti Allah. Pilih tanah Jawa mriki Nusantara pada umumipun menika sampun dipun kersakaken dening Gusti Allah lan atas ridhonipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dipun dadosaken kangge panggenan ingkang dipun kersakaken dados raminipun Islam wonten ing akhir zaman. Kathah isyarat-isyarat tengene Al-Qur'an sing nunjukaken dumateng hal menika. Di antaranipun sing pun sering pun aturaken kalian panjenenganipun Al-Maghfurlah Kiai Maimun Zubair. Kiai Maimun Zubair mertuanipun Gus Anam sering ngendikaaken tengene tafsiripun ayat wa masaluhum fil Injil kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastawa ala suqihi yujibu zurra yaghidu bihumul kufar. Al-ayat ayat menika nyeritakaken perumpamaanipun tiyang Islam sing sampun dipun sabutaken tengene kitab Injil
Sing kitab Injil menika dipun turunaken ribuan tahun sebelum Kanjeng Rasul. Nggih menika nalika zaman Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam sing dipun turun di kitab Injil menika sampun wonten suraos dan iku diceritakna maning ribuan tahun malih tengene Al-Qur'an sing diturunaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masaluhum fil Injil, perumpamaan orang-orang Islam yang disebutkan di Injil iku kazarmin, seperti pohon padi-padian kaya dene pari, wit pari. Al-Qur'an turun jelas di Mekah, di tanah Arab. Sing kita ngertos sedaya niku panggenane niku padang yang sangat tandus. Ngopo dadak Qur'an kok nyebuten pari? Temriko ora ono sing jeneng pari bisa pukul. Kazarmin bahkan disebutkan di Al-Qur'an itu dengan sifat-sifat yang begitu detail yang menjadi ciri khas padi itu sendiri. Pari niku siji-sijine tanduran sing karo Gusti Allah dikersakna paling beda dewek karo tanduran-tanduran liyane, mula disinggung dening Al-Qur'an. Kazarmin perumpamane wong Islam kuwi kaya dene wit pari-parian, wit pari jenis padi-padian. Akhraja satahu sing wit pari kuwi ditajemna bibite, jeb. Dewek wong Jawa iso asing maning karo tanduran pari iki. Sing jeneng wong tandur niku arep ibir berarti ya siji-siji, gabah siji tukul disebarna, bareng tukul didaut tanjuk namaning, nek ibir berarti gabah sekang tukulan gabah siji ditanjukna. Seler. Nek kira-kira mandang ombyok ya loro apa telu. Gede-gedene papat. Nggih. Lah umpamane siji dari bibit satu niku mangke disifati tengene Al-Qur'an akhraja sa'ahu, ngetokna anak-anake. Terus fas taghladu, anake gede-gede. Fas tawa sampai sama pada karo bibite. Siji-sijine wit tanduran sing bibite sing ditandur ngenteni gedene bareng karo anake niku wit pari. Jenengan nandur wit gedang, aja nandur gedang ya. Nandur wit gedang. Anten napa mboten? Anake gedang tukul nganti nututi finish ditandur wen bareng, tahu apa ora? Ora bakal ana. Sing anak wit pari tok. Dan ini sifat di dalam Al-Qur'an disebutkan. Mencontohkan bahwa nanti di akhir zaman akan ada tempat yang di situ menjadi pokok penghasilan adalah zarmun atau padi-padian, makanan pokok adalah nasi sing sekang pari we mau. Ini isyarah-isyarah dari Al-Qur'an. Akhirnya Indonesia pun terkenal negara agraris. Pertanian utama Indonesia adalah padi. Dan ini isyarah. Pun boten kula julen tresna tekan niku mangke ora rampung, nggih. Intine di Al-Qur'an sudah ada isyarah. Tanah Jawa, Indonesia niku pun nggo isyarah bahwa akan ada Islam yang begitu besar di tanah Jawa dan Islam di Nusantara ini. Pun niku sekelumit. Akhiripun setelah ribuan tahun, ratusan tahun dari zamanipun Kanjeng Rasul dipun turunaken Al-Qur'an, dipun dunaken agama Islam nganti sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati. Akhir dari puncak penurunan Al-Qur'an. Tapi ternyata tanah Jawa mriki dereng kumanan zaman-zaman itu. Mantos dumugi zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kita ngerti, kabeh wong Jawa ngerti, asal wong Islam wong tanah Jawa ngerti. Sapa sing ora ngerti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Beliau Sultanul Auliya. Dadi rajane para wali niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tapi di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mriki, piyambakipun teng Baghdad mriku niku Jawa niku urung kenal jeneng Islam ini dari wonten sing kenal. Masih dibiarkan begitu gelap gulita anane Hindu, Buddha, kamitayan kalau kepercayaan. Wong nyajeni sampe sak nggon-nggon dan sebagainya. Tapi ngerti yo Jawa sing keadaan kaya niku-niku, tanah Jawa sing luar biasa. Zaman Majapahit menguasai sepertiga dunia. Sejarah itu ora bisa dibantah maning. Majapahit pusatnya nang tanah Jawa, peninggalannya teng Mojokerto mriku. Iku pusat yang keraton sing bisa menguasai dunia, Malaysia sepertiga dunia, Malaysia, Brunei, Darussalam, nanti tekan Kamboja, termasuk tekan Cempo,
lan tekan Mongolia niku dadi kekuasaane Majapahit. Maka tanah Jawa itu bukan tanah yang baik-baik, dan yang kita masyhur menjadi sejarah wong Jawa niku gudange wong ampuh. Arep golek wong bisa mabur golek nang tanah Jawa pirang-pirang. Wong iso ditembak ora apa-apa gudange wong tanah Jawa. Diiris ora apa-apa, duwe ilmu rawa rontek pirang-pirang, diketok gulune balik maning, didukna maning, tangane kotrol pirang-pirang. Senajan derek menangine kurang cerita Brahma Kumbara ini iki. Ning nyata wonten niku. Wong mlaku nang dhuwur banyu gudange tanah Jawa. Berarti napa ampuh ngeda-bedaki. Wonge ampuh tanahe mingit niku tanah Jawa. Mula 400 tahun dari zaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku nembe tanah Jawa niku dipun lebeti Islam. Sejarahipun kados pundi setelah 400 tahun? Mengapa ora Syekh Abdul Qadir Jailani saja sing kon ngisor tanah Jawa niku kok mboten? Nyatane mboten. Ya niki kudu kita ngertosi tiyang Jawa iki. Kenging napa? Mangke kita aturaken. Ning ngenteni dibiarkan begitu saja nang Gusti Allah, dibiarkan begitu saja dalam kegelapan nang Kanjeng Nabi. Tanah Jawa mboten ditepangaken dhateng Islam 400 tahun mboten wektu sing sedhela. Setelah 400 tahun dari zaman sugenge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani baru lahirlah satu keturunan dari Kanjeng Rasul. Sing walaupun di situ begitu dumugi tanah Jawa mriki pun boten dipun nggo patokan utawa boten dipun koncorokaken bahwa beliau menika keturunan dzurriyyah dari Kanjeng Nabi. Tapi secara terah runtutan menika mengalir darahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa beliau? Beliaulah yang diberi nama Ali Rahmatullah. Wong Jawa sering nyebut Raden Rahmat, sing mangke jejuluk Kanjeng Sunan Ampel, sing makamipun wonten Surabaya. Ada sejarah apa di balik niku? Kita ngertos panjenenganipun Syekh As'ad Samsul Arifin, murid saking Syekh Khalil Bangkalan. Sapa sing ora ngerti Mbah Khalil Bangkalan? Sedaya prisa. Beliau terkenal kewalian. Nek jenengan ziarah Wali Songo mesti nyabrang Madura mesti tekan Mbah Khalil nggih. Piyambakipun nate pangendikaaken ana satu sejarah, kula singkat mawon niki sejarahipun. Bahwa ditemukan tulisan asli peninggalan saking Kanjeng Sunan Ngampel sing teng mriku wujudipun teng blabag teng papan. Krana rek ditulis zaman iku urung ana kertas. Masih sangat sulit dicari kertas. Kula rek nang sandiwara radio Brahma barang-barang paling-paling ngirim surat kuwi nganggo lontar. Lontar kuwi daun sing cara woweh niku dadi kok siwalan niku lho nggih. Siwalan sing wite kaya wit palem niku. Niku mbok gawe nggo nulis. Lah nek nulis nang kaya niku mesti ora bakal awet, dipangan rayap entek, bubuten. Mula Kanjeng Sunan Ampel iki ditemukan manuskrip tinggalan tulisane Kanjeng Sunan Ampel niku tenggene papan teng blabag. Niki menurut Syekh As'ad Samsul Arifin sing mangke dadi muridipun Mbah Khalil Bangkalan, sing mangke nek dhewek wong NU mesti ngerti sejarah dhewek sing diparingi dititipi supados menyampaikan dawuh saking Syekh Khalil Bangkalan sing merestui wontenipun berdirinipun NU itu adalah Mbah As'ad Samsul Arifin diutus supados datang saking Bangkalan, saking datang Tebuireng Jombang. Datang Syekhona Hadratus Syekh Mbah Hasyim As'ari. Dawuh supados mangke nang sejarah niku supados dipun pangestoni ngedegaken NU. Niku Mbah As'ad Samsul Arifin mengedegaken pondok mangkenipun pondoke gedhe teng Situ Bondo mriku sanikipun diterusaken kaliyan para putra-putranipun. Beliau sampun kapundhut ngarsanipun Gusti Allah. Kula terusaken critane Syekh As'ad. Beliau ketika akan tenggene tulisan niku bahwa Syekh Ali Rahmatullah Kanjeng Sunan Ampel niku ngendika, aku nalika mondok nang ngene pamanku Madinah, tenggene Madinah, yaiku Syekh Ahmad Al-Madani. Niku teng mriku suatu saat sowan dhateng makamipun junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng mriku pinanggihan kanthi kiyambakipun keranten memang wonten kekhususan
Bibit-bibit kewalian niku sampun wonten panjenenganipun. Menika saged pinanggihan langsung kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan namun secara mukasyafah, bukan namun secara mimpi, tapi dohir. Dan hal niku bagi kita wong-wong Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mboten hal sing perlu dipertanyakan lagi. Wong sing pada duwe pinunjul saling bertemu niku mboten hal sing aneh, bukan hal yang harus dibantah lagi. Itu pun luar biasa dan boleh. Maka kita teruskan cerita. Syekh Ali rahmatullah dipun panggih kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lajeng paring pangandikan. Ali rahmatullah, seliramu setengah saking keturunanku, ngendikane Kanjeng Nabi. Lan aku wis rido maring seliramu. Gawanen Ahlus Sunnah wal Jamaah iki, ngendikane Kanjeng Nabi maring Jeng Sunan Ampel. Gawanen Ahlus Sunnah wal Jamaah iki maring tanah Jawa. Krono nang tanah asale kene bakal ora bisa jejeg. Niki terjadi Kanjeng Nabi ndhawuhaken dhateng Kanjeng Sunan Ampel nalika Kanjeng Sunan Ampel kasih mondok teng Madinah. Kon gowo Ahlus Sunnah wal Jamaah ajarane Kanjeng Nabi, Islam ajarane Kanjeng Nabi gowo nang maring tanah Jawa. Ketika Kanjeng Nabi krono nang tanah asale kene berarti nang tanah Arab bakal ora bisa jejeg. Kalimat bakal berarti ketika Kanjeng Nabi ngendika tesih baik-baik saja, tapi suatu saat nanti akan terjadi pergeseran, akan terjadi sesuatu yang menjadikan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nang tanah Arab akan tidak baik-baik saja, bakal ora iso jejeg. Lan dakwahno terus sing ngendikane Kanjeng Nabi, lan dakwahno iki Ahlus Sunnah wal Jamaah iki mang tanah Jawa kono kanthi lemah lembut kaya oleh aku dakwahake iki Ahlus Sunnah wal Jamaah maring para sahabatku. Yo kanthi lemah lembut. Saknalika kedadosan menika Kanjeng Nabi, kula singkat ceritanipun, Kanjeng Nabi lajeng nempelaken astane Kanjeng Nabi teng dadane Kanjeng Nabi, lajeng dipun tempelaken dhateng dadane Kanjeng Sunan Ampel. Ketika tesih mondok itu. Lajeng napa simbol niku? Niku minangka isyarah bahwa Kanjeng Nabi pun ridho maring Kanjeng Sunan Ampel lan paring dawuh asta Ahlus Sunnah wal Jamaah maring tanah Jawa mriki krana nang tanah asale bakal ora bisa jejeg. Lajeng krana tugas niki tugas sing banget gedene ngislamaken tanah Jawa, ngislamaken Nusantara, berarti kudu nggawa sangu sing bener-bener gede, bener-bener ampuh. Astane Kanjeng Nabi pun tempelaken datane Kanjeng Nabi, lajeng dipun tempelaken dadane Kanjeng Sunan Ampel. Minangka napa? Kanjeng Nabi memberikan sebagian dari nuri Kanjeng Nabi datang Kanjeng Sunan Ampel. Lan ketika niku lajeng dipun paringi donga, gawanen iki donga maring tanah Jawa krana kanggo nambarake tanah Jawa. Lan doa itu tidak lain adalah wujud sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Iki sholawat peparing saking Kanjeng Nabi dhateng Kanjeng Sunan Ampel go sambut dakwah lan nambarake tanah Jawa krana tanah Jawa niku tanah sing pingit. Wis kawentar jaman semono, jalmo moro jalmo mati, sato moro sato mati, saking pingite tanah Jawa niki. Lan mulai saking menika akhiripun dipun tampa menika sangu saking Kanjeng Nabi, akhiripun Kanjeng Sunan Ampel sak sampunipun nampa dawuh menika boten ledangu kondur ngestokaken dawuh saking Kanjeng Rasul supados nislamaken tanah Jawa. Berarti secara tidak langsung kita dipun paringi pangertos tanah Jawa mriki iki karo Kanjeng Nabi dipasrahna maring Kanjeng Sunan Ampel. Kita wong Jawa kudu ngerti sejarah niki. Mulane cara pun gathukaken kenging napa tanah Jawa mriki. Tanah Jawa niki krana sing dipasrahi Kanjeng Sunan Ampel dening Kanjeng Nabi kon ngislamaken tanah Jawa mriki. Berarti beliaulah sing kawogan, beliaulah sing berhak nampa lan berhak atas tanah Jawa mriki. Mula sedaya kewalian tenggene tanah Jawa mriki mboten wonten sing saged ngungguli kewalinipun Mbah Ampel Surabaya. Iki kudu dimantosi.
ana sing nampa langsung kang Kanjeng Nabi kejaba Kanjeng Sunan Ampel. Iki. Lah mula akhiripun berjalanlah waktu Nusantara ini menjadi Indonesia. Indonesia nanti berdiri secara legal, secara resmi kemerdekaan kita 1945, dan di situ tidak kurang begitu banyak peran serta para penerusnya wali-wali dahulu, akhir para ulama, para kiai, kepriwe carane bisa mendirikan negara ini. Kita orang bisa menghilangkan sejarah negara ini banget akeh peran sertane para ulama sing terusna perjuangane Wali Songo melu berperan serta dalam mendirikan negara kesatuan Republik Indonesia. Di antarane gawe lambang negara kok digawe gawe lambang negara napa burung Garuda. Napa kok burung Garuda? Ana tenan apa ora jane Mbah burung Garuda kuwi jane asline wis tau menangi apa urung rika padha. Guru anane paling-paling nang dalam dino sing cuma cerita Garuda jenengane Jatayu gitu deh. Paling-paling niku asline mboten wonten sing nyata asli ana manuk niku asline manuk napa raja wali. Tapi men nganggo burung Garuda wae raja wali jane asline. Napa digawe Indonesia berlambangkan burung Garuda? Sing asline burung Garuda kuwi jane guru dongeng, sing asline sing anak raja Rajane wali tanah Jawa niku sapa? Mbah Ampel Surabaya. Mula kunci negara kudu jenengan sami jane badhe wonten kados napa kahanane selama dasar negara sing disimpan dan wis dadekna dasar negara resmi niki do balik maring dasar negara ini, do balik maning maring tuntunane sing duwe negara ini, sing dipasrahi karo Kanjeng Nabi. Ya kuwi balik maring tuntunane Wali Songo. Krana Wali Songo mangke terbentuk boten sanes krana Mbah Ampel dakwah lajeng dipun rewangi keluarga besaripun piyantun 8 mangke akhire terkenal dadi Wali Songo. Niki boten saged pun pungkiri sejarah menika. Singkat cerita mangke kula jenengan kula aturaken niki keranten sepintas nggih, bila sepintas nyuwun ngapunten keranten sebagian mungkin di antara kanca-kanca jamaah niki nembe niki kok selawate Mbah Ampel iki maksude kepriye selawat Kanjeng Sunan Ampel, selawate selawat Nabi nggih niki kula aturaken nggih ben gamblang sedaya. Tapi nyuwun ngapunten niki betahaken wekdal sawetawis. Daripada mangke magel potongane kok malah dadi ora sida paham malah salah paham kan repot. Nyuwun ngapunten sangat niki. Sejarahipun lajeng kula jenengan sami berarti napa Mbah Ampel kondur lajeng dipun rewangi tenggene keluarga besaripun. Putra diantarane sing mangke jejuluk Kanjeng Sunan Derajat, putra kakung saking Kanjeng Sunan Ampel. Duwe putra malih kakung malih dipun arani Syekh Makhdum Ibrahim mangke jejuluk dadi Sunan Bonang. Mangke wonten keponakan dadi Syekh Maulana Malik Ibrahim, wonten keponakan malih mangke dadi jejuluk Kanjeng Sunan Giri Syekh Maulana Ainul Yakin. Dan sebagainya mangke tekan Syekh Jafar Sotik dadi Kanjeng Sunan Kudus, mangke Kanjeng Sunan Kalijogo sing paling terkenal keton paling jawani dhewek. Ternyata juga masih berembet karo Kanjeng Sunan Ampel. Karena Kanjeng Sunan Ampel niku gadhahi bapa jenenge Syekh Ibrahim Asmara Kondi, makame tenggene Tuban pinggir laut nika nek jenengan nate sejarah Wali Songo. Syekh Ibrahim Asmara Kondi niku mangke duwe tunggal malih jenengane Pak Adipati Wilotikto. Dan Adipati Wilotikto niku bapak ke Kanjeng Sunan Kalijogo. Ya, berarti brembet malih. Sing diparani paling dhuwur niku Kanjeng Sunan Muria Raden Said, Raden Umar Said niku putrane Kanjeng Sunan Kalijogo. Sing dipaling mencil dhewek dibucalken supados dakwah agama Islam teng daerah kulon Syekh Maulana Syarif Hidayatullah niku mboten sanes mangke dibrembet malih nggih tasih keponakan karo Kanjeng Sunan Ampel. Keluarga besar sedaya. Mulai niku sing tungkah tanah Jawa sing dipasrahi setunggal dening Kanjeng Nabi Kanjeng Sunan Ampel Syekh Ali Rahmatullah lajeng dipun rewangi dening piyantun 8 mangke dipun terusaken dhateng santri-santrinipun lan keturunan-keturunanipun ngantos dumugi para ulama, para kiai ngantos dumugi kula jenengan sami sedikit tesih kumanan. Nek tanpa ana trukahe Kanjeng Sunan Ampel, tanpa ana dawuh Kanjeng Nabi menika, kita yakin mbuh nasib awake dhewe mbuh bisa kaya kiai loro. Mungkin kaya zaman Mojopahit, keyakinan Sri Darmo Gandul dan sebagainya nika ana kapitayan Hindu Buddha paling ora. Nah,
Mula Indonesia niki sampun dipun kersakaken dening Kanjeng Nabi supados dipun islamaken. Ora segampang kaya sing diaturaken nang sejarah sing dewek diulang nang nalika SD, PSPB rumiyin. Kula kemut tanesian pelajaran PSPB, pelajaran sejarah perjuangan bangsa utawa sejarah napa teng mriku. Dipun aturaken bahwa yang membawa Islam ke Nusantara ini adalah para pedagang Gujarat. Gujarat itu dari India. Ini boten saged. Bahwa itu sejarah boten valid lan boten saged dipertanggungjawabkan. Karena apa? Karena ketika zaman Majapahit Indonesia menguasai, Majapahit menguasai sepertiga dunia, kebudayaan sudah begitu tinggi. Ketika nang kanan-kanan pada bisa gawe alat musik sing kecuali paling-paling kang bahane kayu karo welunang. Nang Indonesia niku wis bisa gawe sing sekang logam. Ya kuwi gendingan niku zaman Majapahit. Eropa paling pol gawane kang kayu gawe gitar. Niku secara kebudayaan. Berarti nopo Indonesia niku wis peradaban yang sudah sangat tinggi, maju dan banyak sekali terkenal. Mongolia niku lho kalah nang pasukan yang Majapahit. Sing crita niku sejarawan Cheng Ho. Ya nggih. Nah niki kudu ngerti ya nek wong Jawa ora ngerti sejarah tanah Jawa niki. Dan niki mangke berarti nopo? Kanjeng Sunan Ampel niku nampi dawuh Kanjeng Nabi supados nislamaken tanah Jawa. Bukan pedagang niku boten. Terangkan napa? Nalika zaman Majapahit niku sing menguasai teng kraton niku nganggene agama Hindu. Teng agama Hindu niku berlaku kasta anak itu. Dan kasta sing bisa oleh berbicara tentang agama niku boten sembarang kasta, tapi kudu kasta Brahmana. Nek pedagang mlebune kasta Sudra. Sudra kuwi napa kasta golongane wong sing esih mikir dunya kuwi ora ulih jaman niku ngomong agama. Berarti kudu kasta Brahmana sing ulih ngomong agama. Apa kasta Brahmana? Ya kuwi kasta golongane wong sing wis ora mikirna dunya maning. Ya kuwi wali-waline Gusti Allah jaman niku. Mula ketika Islam arep dilebokna niki kok ngarep niku kaitane karo agama, kudu sepawi karo sing penguasane ketika itu dikuasai teng Majapahit. Mula Majapahit kudu berlaku. Ki sing arep ngomong tentang agama ki sapa? Kudu wong sing kastane kasta Brahmana. Mula nek paling memper niku nek Kanjeng Sunan Ampel ketika didhawuhi nang Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Sunan Ampel setara keturunan beliau putra dari Syekh Ibrahim Asmorokondi, putra saking Syekh Jumadil Kubro, dan Syekh Jumadil Kubro niki asal muasal saking tanah Cempo. Dan ketika saking tanah Cempo niku sedurunge Majapahit niki berdiri niku pun wonten kerajaan riyin teng kene Kediri menika sing jenengane kerajaan Singosari. Dan ketika kerajaan Singosari sebelum Majapahit niki pun wonten hubungan kalian Cempo Kamboja menika. Mula hadiripun Syekh Jumadil Kubro niku teng zaman-zaman niku. Mulane begitu ke Majapahit berdiri niki pun boten asing malih bahwa mangke keturunan Syekh Jumadil Kubro niki mangke anak tiba putu jenengane Ali Rahmatullah Kanjeng Sunan Ampel niku wis dingerteni bahwa niki keturunan wong gedhe wong Brahmana. Mula ketika badhe ngasto Islam ngajaraken Islam maring tanah Jawa sewami maring penguasa Majapahit diperbolehkan monggo tapi dengan damai tanpa ada pertumpahan darah. Niki sejarah sing kula jenengan sami kudu mangertos. Akhirnya terjadilah interaksi terus berkembang dan sebagainya. Muncul kembali maring sholawat niki. Napa Kanjeng Nabi maringna nure Kanjeng Nabi sebagian diparingna dhateng Kanjeng Sunan Ampel Surabaya. Nggo napa? Nggo dakwahi tanah Jawa supaya kepadangan nang nure Kanjeng Nabi ben iso dileboni Islam syariate Gusti Allah. Nek tanpa nggawa sangu niku nuwun ngapunten mboten saged. Mula atas restune Kanjeng Nabi digawani sangu nuri Kanjeng Nabi teng Kanjeng Sunan Ampel lajeng diwujudaken dados sholawat. Sing sholawat niki disebarin teng Kanjeng Sunan Ampel. Sedaya piyantun wolu niki sing dados pembantu lan ngrewangi brahwaipun Kanjeng Sunan Ampel ngestoaken dawuh saking Kanjeng Nabi niki sedaya dipun talqin dibagi nur sing wis diparing kanang Kanjeng Nabi dhateng Kanjeng Sunan Ampel diparingna maring sedaya sing ngrewangi dakwahe Kanjeng Sunan Ampel. Kanthi napa boleh dipun paringi nur niku dipun talqin sholawate.
Krono kanthi talqin sholawat niki nurunaken nur sholawate sing sampun dipun tampi Kanjeng Sunan Ampel saking Kanjeng Nabi. Akhiripun dipun turunaken nur sholawat niku sekaligus dipun talqin sholawate wis kono sebarno sholawat iki kabeh. Mula diseselnanan tahlilan kekang mulai Bontos Kulon Banten nganti tekan Wetan Bontos Wetan Banyuwangi nek sinesi doyan tahlilan sholawate ora liya mesti sholawat niki Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Iki sedaya sami merembet maring Sumatera sami tahlilane, merembet maring Kalimantan asih doyan tahlilan pada tahlilane sholawate niki, melembet dari Sulawesi pada tahlilan niki. Krono niki lah sholawat sing diparinga langsung Kanjeng Nabi maring Kanjeng Sunan Ampel. Lho kan ana sholawat Nariyah, ana sholawat Fatihah, ana sholawat Ibil Kulub, ana sholawat macam-macam sholawat nggih pira-pira. Niku apik apa ora apik kabeh sholawat perintahe kan keutamaane maring Kanjeng Nabi, pengendikane Kanjeng Nabi pira-pira. Tapi nek secara sejarah kula jenengan sami nek kurun ningali sholawat Nariyah kula jenengan sami pada apa kabeh nggih Allahumma sholli sholatan maing ngatiraken lumilak rampung nggih hafal nggih hafal nggih jenengan cokan nglakoni sholawat Nariyah nggih diwaca biasane sing paling mandi niku nek diwaca ping pira 4.400 440 kira-kira nek masa dhewe mrika sanggup pirang-pirang angel banget lah ya suwe lah kudune bangsongan wong akeh gawe jagung diatur potong 400 ngetungi jagunge tok niku suwe engko gani jagunge nggo ngetung selawate kadang-kadang ning dirawe tok maksud suratan kamu milak padahal itu ora milak tok diikuti jagung tok tapi sae niku ning sholawat Nariyah niku dipun susun kalian Syekh Ngisom menawi boten kletu nggih Syekh Ngisom niku nyusun sholawat Nariyah niki saking mengungkapkan rasa mahabbahipun maring Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diungkapkan saking mahabbah maring Kanjeng Nabi, diungkapkan akhirnya terwujudlah sholawat Nariyah. Sholawat Ibil Kulub sami sejarahipun wong sing banget mahabbah, ulama yang banget merasa mahabbah akhirnya ngekehna sholawat maring Kanjeng Nabi akhirnya dengan redaksi sholawat sholawat Ibil Kulub, ana sholawat Tunjina, ana sholawat Fatih, ana sholawat macam-macam. Sejarah sami saking ungkapan mahabbahipun umat Kanjeng Nabi, di situ para ulama sing ngungkapna mahabbah maring Kanjeng Nabi berarti kang isor mengduwur. Ini nek sholawat niki udu kang isor mengduwur Kanjeng Nabi maring Kanjeng Sunan Ampel nggondakwahno ahli sunnah wal jamaah maring tanah Jawa supaya tanah Jawa ditambarake karo iki sholawat. Beda nopo pada? Beda. Nek sholawat niki kang Kanjeng Nabi nduwur mengisor diparingi. Nek sholawat lintunipun ungkapan mahabbahipun ulama utawa umat Kanjeng Nabi maring Kanjeng Nabi. Ana sholawat Buddha Syekh Imam Bushairi sing jenengan kula sholawat make penutupan niki make kita waca bareng-bareng Allah ya sholli wa sallim iman abada ala habi bi kafiril khalqi kullihim. Iki sholawat Buddha. Sholawat Buddha ungkapanipun Syekh Bushairi sing dalam keadaan buta. Beliau dalam keadaan buta tapi banget tresnane maring Kanjeng Nabi, akhirnya mengungkapkan kecintaane maring Kanjeng Nabi. Akhirnya dipanggil karo Kanjeng Nabi suatu saat dalam impen. Akhirnya dalam keadaan dipanggil karo Kanjeng Nabi lah itu ungkapan-ungkapan. Intine kang isor mengduwur nek sholawat sing kita waca nang Kanjeng Sunan Ampel niki Kanjeng Nabi maringaken supaya nganggo sangu dakwahe Kanjeng Sunan Ampel bumi selamatkan tanah Jawa. Iki bentene. Paham ya nggih? Nah, mula sholawat niki menika kita jenengi sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Tetap sholawat Nabi aja salah paham. Sholawatnya sholawat Nabi. Ning krono sejarah niki Kanjeng Sunan Ampel sing diparingi mula dipun namekaken sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Termasuk di antara yang apa dijenengi niku sebab napa Kanjeng Sunan Ampel niki waline Gusti Allah. Bahkan nang tanah Jawa niki ora ono sing ngungkuli derajate secara dhuwuring kewalian kejaba panjenenganipun Kanjeng Sunan Ampel, semua di bawahnya. Pengen bukti, sebab bukti langsung diparingi nang Kanjeng Nabi. Sopo sing bisa ngungkuli mboten nonton liyane tetep tangi sore kabeh. Arep sak dhuwur kaya apa kewalian teng tanah Jawa tetep sak ngisore Kanjeng Sunan Ampel. Nah, mula karanten Kanjeng Sunan Ampel niki termasuk waliullah. Mula di antara keterangan para ulama meniku paring pangendikan di ulang datang kula jenengan sami.
nyebut asmane wali nipun Gusti Allah niku pun saged nurunaken rahmate Gusti Allah. Nyebut jenenge wali tok niku lho wis ngeduna rahmate Gusti Allah. Mula termasuk dijenengi sholawat Kanjeng Sunan Ampel niki tafaul lan cacadhong maring Gusti Allah. Muga-muga kanthi diparingi jeneng sholawat niki majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel nyebut asmane waliullah lan nang tanah Jawa niki wali sing bener saking langsung diparingi kang Kanjeng Nabi dipasrahi tanah Jawa mriki niku ngarep-arep temurune rahmate Gusti Allah. Mula nek rahmate Gusti Allah wis temurun mangke ora ana musibah, ora ana perkara-perkara pekewu sing iso merek iki mboten. Niki mula Kanjeng Sunan Ampel. Mula dijenengi sholawat iki sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Niki larikan sejarah. Terus napa kula jenengan sami kok kudu sholawat niki? Nggih. Jenengan kula niki wong iman. Iman napa mboten? Ya muga-muga iman niku lho ya. Muga-muga iman. Lah iman niku wong iman niku panggenane nang Gusti Allah wis dinas nang Gusti Allah wis digawe nang panggonan khusus besok nang akhirat jenenge swarga. Mula tiket sing arep mlebu nang swarga kuwi kudu mati gawain iman. Mula panggonan swarga niku khusus manggoni nggona wong sing pada iman. Tapi Gusti Allah juga wis kadung, barang wis kadung wis ora kena diudik-udik maning barang wis kadung. Wis kadung gawe aturan dhewe. Swarga kuwi kena dipanggoni nak wong sing wis ora duwe dosa. Mula diarani Darus Salam, panggonan sing wis terbebas saking dosa-dosa. Jenengan iman. Duwe dosa ora Pak? Bu, duwe dosa ora Bu? Imane kudu manggon nang swarga. Dosane ora oleh mlebu swarga. Kepribadi jalure itu pribadi potongan iki tetep baik kepengin swarga napa mboten? Tetep kepengin baik. Lah terus kepribadi anane kaya kowe napa Gusti Allah arep nerjang aturane dhewek ora mungkin. Wong sing duwe dosa nanti kegawa mati kok tetep dilebok nang swarga ora bisa. Allah berarti mulayani syariate dhewek ora mungkin Gusti Allah mulayani. Ning nyatane sing dosa ya wong iman pribadi jajal. Padahal sing wong iman kudu mlebu swarga. Padahal swarga ora kena tinggoni wong dosa. Angel temen iki kepriye bisa? Angel nang mboten iki? Angel. Nek Gusti Allah yo ora angel. Lah terus kepriye niki posisine? Arep nganggo jalur reguler wae, ya wis reguler. Mula Gusti Allah gawe jalur reguler. Ngerti reguler? Jalur sing umum, sing sesuai karo aturane. Ngoten. Napa dhewe cara pendaftaran ya sing pokoke liwat jalure lah kon bayar tapi syarat semuanya sampai syarat-syaratnya kudu kumplit kabeh iki reguler. Wong gawe SIM ya kudu ujian mengenang nang aring Polres. Nggih bayarnya kok semuanya lulus ujiannya, periksa dokter dan sebagainya. Nek kepengin mandan cepet ya golek tukang bae lah, tunggu ringan lah. Nggih, kudu jalur reguler berarti jalur khusus. Nek jalur reguler ki mau Gusti Allah gawe swarga disediani wong iman, tapi digawe aturan ora oleh mlebu swarga nek wong sing duwe dosa. Mula Allah gawe jalur reguler. Saking melase Gusti Allah ben tetep wong iman bisa mlebu swarga, Allah kudu gawe alat sing bersihna dosane wong iman sing matine sing gawe dosa. Apa? Neraka. Wong iman dilebokna neraka asline banget pelase Allah ben bisa kelaksanan mlebu swarga. Siap apa urung mrikat Pak? Diresiki ben bisa mlebu swarga siap napa dereng? Gambarane piye Pak? Lah ya asal sedela wae. Ya wis sedela. Sedela pira sedina Pak? Nang neraka sedina cukup kira-kira. Ya, iki wis dikabari nang Al-Qur'an. Sedina ning akhirat niku khamsina alfa sanatin mimma ta'udun. Umpamane jatahe dosane kula jenengan sami bisa resik diobong sedina nang neraka, berarti cukup waktu sedina ning sedina kana sebab neraka nang kana. Lah sedina nek cara kene sepira? Khamsina pe 50, alfa pe 1000, sanatin pe tahun. Khamsina 50 alfa 1000 berarti 50.000 tahun mimma tamudun sing siki dengan pada ngitung nang dunya kiye. Nek 50.000 tahun kuwi nembe nang kana uli sedina. Kira-kira resika turun dosane nek sedina berarti 50.000 tahun. Ya monggo.
kira-kira wis diolah kali nang dhuwur geni kae sebab dosa kuwi bajin. Nggih, dosa niku bajin, Pak. Sing ngendika Kanjeng Nabi, nggih. Lah irunge dhewek ditutupi. Ya, kadang-kadang wali-wali ini Gusti Allah dibuka irunge nek ana wong lakoni dosa niku bajin mengko nek dhewek nek dibuka ki malah repot ning ngambungi wong terus. Kita lakoni dosa mau bajin. Nah, malah repot mulai ditutupi nang Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendika kena iya pancen dosa kuwi mambune bajin. Nah, mabuk bajin iki kudu diilangi sebab wong ahli swarga ora mungkin dadekna rekasane tanggane. Mula kudu diilangi ambuning bajin sekang akibat dosane iki. Mulane nang apa neraka didadekna sekang geni sebab bajin kuwi bisa dadi mambu sing enak, kuwi angger diamboni geni. Contone gereh. Ya, Gusti Allah gawe contoh nang dunyo, gereh kuwi yang seneng ngamboni gereh iki yo nek arep pasar mambune wangi temen renang gereh mambu wangi nang pasar. Ya, mambune yo ora enak. Gereh nih kok, gereh ngerti kok juwi kan lho. Ning kok bareng disereng sok nang geni sing ditumpangi wajah sok lengah. Lah ya niku, engko ser te mambu kabeh kotak ki seger temen sama sing goreng juwi. Nah, niku nggo contoh jane mambu bajin anggere disenggoli geni kuwi bisa dadi mambu seger. Lah dosane menungso kuwi engko nek nang akhirat niku bajin. Mula ora bisa mlebu swarga kudu dilangi dhisik bacine. Mula Gusti Allah sedia geni nggo ngobong bacine ben malik dadi mambu seger. Tugas malaikat Zabaniyah anak buah malaikat Malik. Lah kowe nek jalur reguler kudu ora kudu kaya kowe kira-kira siapa ora rika diolah kali nang neraka ki wis entek ngapun ki dosane wis ana sending cemplung namane karo di plepet karo solid ya solid neraka kudu solid kene. Itu dibalik maning, apa nanti suntuk timbaran, apa gitu? Kamu bisa apa maksudnya? Cek, ya. Dan ibu nah terus berarti nopo? Niku nek jalur reguler, gelem ora gelem? Lho nyong kan wong iman, iya. Tapi duwe dosa apa ora? Duwe. Berarti kepriwe iki? Dosane kudu diresiki dhisik. Jalur reguler disediakan neraka. Lah sendiri kira boten pripun niku? Allah yang gawe dalan. Allah gawe dalan. Dosa, salah, ibarat nang dunya bae. Nglakoni salah, nek wis di ngapura dimaklumi diwelasi akhire di ngapurani, akhirnya kan ora dianggap salah mbok. Niku nang dunya. Anu ngapurane lha Pak, nyong mau nutur kelakon beritane rikau jago nang ora apa dadi tutur bae. Ya ora apa-apa lah. Lapa siji berarti kudune nutur kelaporan nembung kuwi salah tapi begitu nembung dimaklumi diwelasi ora apa-apa lah manut dipomelas berarti ora sida salah ya berat niku nang dunya dan akhirat ki padha ngoten niku Allah mengendikan teng Al-Qur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aku Allah wa ma arsalna orang ngutus sapa ingsun ka ing sliramu kekasihku Muhammad illa rahmatan, illa kecuali aku mengutusmu rahmatan sebagai belas kasihku, sebagai kewelasanku lil alamin maring alam semuanya, maring yang diciptakan oleh Allah termasuk menungso. Allah duwe rasa welas, tapi welas sing wis teparina nang kekasih maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah tahu sing mau kula aturaken kabeh niku Gusti Allah ngerti. Pada kepengin merek maring Allah, taat maring Allah, tapi dosane yo pada bae sing teberi iki lho. Allah yo ngerti ring jenengan, Gusti Allah sing nyiptak nang jenengan, kula kabeh pada bae. Lah iki kepriwe iki lakone? Nek tak lebok nang swarga yo pancen bagiane swarga karena dheweke duwe iman, tapi kok esi duwe dosa nyong nyalahi aturan dhewek. Nek tak lebok nek ora tak lebok nang swarga kok yo pancen duwe iman. Ayo nggih, nek tak lebok kena kok asih duwe dosa. Lagi kepriwe ki? Lah tak melasi lah. Senajan toh asih duwe dosa, ora patut mlebu swarga, ora kena mlebu swarga, tapi tak gawe kena jalur dibelasi, tak belasi. Tapi nek gelem pada merah maring kekasih. Siap kowe Muhammad kekasihku, nampak aturan kuwi siap Gusti. Akhir Kanjeng Nabi siap. Kanjeng Nabi lajeng ngendika, aqrabukum ilayya yaumal qiyamati aktarukum alayya sholatan. Jenengan wis banget seringe krungu nang pengajian duwe nang pengajian mulut dan hadis-hadis niki sering disebut nang kiai-kiai. Jajal diangen-angen. Nek biasane kan krungu terus dijelasna. Jajal diangen.
akrabukum utawi paling perke sira kabeh ilayya maring ingsun Kanjeng Nabi yaumal qiyamati besok nang dina kiamat iku aktarukum sing paling akeh sira kabeh ngalayya maring ingsun apane sholatan oleh maca sholawat. Sudah sangat sering kita mendengar keterangan hadis dan hadis itu sahih. Nek kurang-kurang bukti. Nek wong sing mantep ki ora butuh sahih apane jane, tapi kita buktikan ini sahih. Cuman butuh diangen-angen saja. Nek wis Kanjeng Nabi ngendika, besok sing paling perek karo nyong nang dina kiamat, wong sing paling akeh guli maca sholawat. Anak kabar kaya kuwi kang Kanjeng Nabi. Banget genais. Dhewek arep ngapa terus nek sikap kita mendengar kabar sing ngabari Kanjeng Nabi dan itu hadisnya sahih, terus apa sikap kita? Bahkan anak maning hadis ini, cetok hadis maning. Inna anjakum yaumal qiyamah aktsarukum alaihi sholatan. Niku yo hadis sahih. Sak temene paling selamat teh sira kabeh yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat iku aktsarukum paling akeh sira kabeh alaihi ing atas ingsun apane sholatan oleh maca sholawat. Apa Kanjeng Nabi bodoh? Wong wis midoki wong kon pada gelem tahajud, wong kon pada jagani salate, wong kon pada apik karo tanggal teparo, wong kon pada menunaikan ibadah haji. Kabeh sing marai saka Kanjeng Nabi. Tapi masalah urusan besok nang akhirat kok Kanjeng Nabi lagi ngendika kok napa? Sing paling perek karo sing paling selamat besok nang dina kiamat, sing paling akeh guli maca sholawat. Tak kudu diangen-angen iki. Dan itu kabar sahih dari Kanjeng Nabi. Terus sikap kita menyikapi kabar Kanjeng Nabi sing ngarep kepriye jajal kita. Nah, niku sing paling penting. Terus Allah paling pantikan maning. Sing jenengan wis bola-balik krungu asal sing wong doyan berjanji nang berjanjian mesti disebut nang ayat 2 innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Cuma seperangkat kulo jenengan sampe bola-balik krungu. Tapi yang ngoten niku tok malah krungune malah lagune kayak teman guli macan lagune main teman ya mikire iku tok jajal kita kupas. Inna Gusti Allah nganggo Gusti nganggo sebutan inna bahwa sesungguhnya innallaha sesungguhnya berarti pasti orang diragukan lagi. Bahkan Al-Qur'an ngendikaken dalikal kitabu la raiba fi tidak ada keraguan lagi kalau penghentikan Allah tentang Al-Qur'an. Dan Allah di antara tengene Al-Qur'an yang 6666 ayat niki niku di antarane satu ayat ngendikaken, dua ayat mengendikaken innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikat Allah. Umpama ora digabungna karo wa malaikatahu iki berarti innallaha Gusti Allah tok iku yusolli. Ini gandeng digabungna karo wa malaikatahu malaikat niku akeh jamak cara bahasa Arab berarti Gusti Allah lan diikuti para malaikat bahasanya akhirnya yusholluna ilmu nahwu nahwu ini cara bahasa Arab. Apa faedah Gusti Allah nganggo fi'il mudhari nganggo kalimat yusholluna di situ maknane Allah selalu senantiasa ora leren ora nganggo mandeg maca selawat maring Kanjeng Nabi ngalan Nabi. Dan Allah menggunakan inna Allah sesungguhnya Allah berarti pasti tidak diragukan lagi. Allah dan malaikat selalu tidak pernah henti bersolawat maring Kanjeng Nabi. Terus setelah itu Allah deklarasi itu Allah melanjutkan ya ayyuhalladzina amanu sing dijeruk sapa wong sing iman. Wong sing iman niku disifati nang Kanjeng Nabi bahkan Al-Qur'an nalika krungu pangentikan nalika krungu dawuh anane komentar ning samina wa atokna ora kakean takon krungu dawuhe lakoni dan termasuk didhawuhi napa ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Kurang cetha napa Gusti Allah shollu bersolawatlah kalian alaihi ing atase nabi nek cara dicetak namane nek kurang cetha niku innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi ing atase nabi. Aku ki lho Gusti Allah manggo dicetak aku ki Gusti Allah butuh apa ring Kanjeng Nabi ora butuh Gusti Allah ora butuh.
Ini saja yusholluna bareng karo malaikat. Selalu dan tidak pernah berhenti bersolawat kepada Nabi. Terus kalau kalian memang beriman kepadaku dan beriman kepada segala sesuatu yang datang dariku, maka solu bersolawatlah kalian kepadanya. Nah, kulo yo solawat, tang solat, bar asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kan tahiyat niku nggih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pinggiran nek nang solawat nang tahiyat. Sepisan ya, sholawat Ibrahimiyah niku kan, wa ala sayyidina Muhammad kama sholaita niku kan sami sepisan. Yo kulo yo sholawat sing dilakukan niku ya ono, ya ono, ya ono, ya ono. Nggih, tapi kemutono pengendikane Allah lan dawuhan sholawat niki napa? Allah memproklamirkan diri dulu, Allah mendeklarasikan dulu. Aku iki lho sing ora butuh maring dekne, maring Kanjeng Nabi iki. Aku iki guru sholawat ora tau mandek. Disimpan dalam kalimat yusollu. Nah, maknane istimror, selalu dan orang ane mandek. Aku karo malaikat kabeh ora tau mandek le sholawat maring Kanjeng Nabi. Mula kowe nek pancen iman maring dene, mek iman maring ingsun Allah, shollu alaihi, kalian bersolawatlah. Berarti perintah sholawat di situ juga mengandung makna nek ngemuti pengendikan sedurunge. Berarti golek sholawat sing iso rutin guli diwaca kaya dene Gusti Allah karo malaikat yusholluna, sing ora kurang semaya-maya tok. Jenengan kula nek pas nganggo sing sholawat diterbangi Bali yo wis angel maning, masa karo Bali gak terbang kowe sholawatan terus ya malah repot. Ya dong-dongan tok gitu nggih. Ya niku yo sholawat masuk pun. Nggih, sholawat nariyah yo sering diwaca sing 4444 ngaku waturi wong 100 umpamane bar Bali yo sholawat nariyah maning kan. Ngoten niku berarti leren mandek. Arep dilakoni dhewek saged nopo niku saged ngono ning jenengan Allahumma sholli sholatan kamilah tawasul salaman sing karo teres karo meneki umpamane Yesus ketrepot angel nggih arep tibul kulub yo kena Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tibul kulub yo tawa ida ma'afiyat dilaf tani wasyifa ida nuril absari wa jaika wa alihi wa sahbihi wa sallim umpamane niku sedhi umpamane semenit kulit pira paling-paling misalnya ini nek Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad dengan semenit bisa uli 100. Nek naria semenit boleh siji, nek ora kecerepot bolak-balik. Ya, watan fariju karo watu ketua karo watan fariju bolak-balik watu ketua watan fariju watu ketua watan fariju. Kulo yo narian masalahe. Ya iki sami mawon kulo yo narian. Malah tau narian saking ngantuke nonton iki bareng kuwi ketemu kok malah dolin. Kulo iki ndak sama iki mesti apa ki mawon pancen karo ngantuk tuh. Malah dolin niku saestu mboten kok. Sedaya sholawat sae dan yo risafalan yo barokah. Cuman dia digawe kena terus diwekon pemahaman nek ono dhewek niku dituntun karo agama Islam niki Kanjeng Nabi gawe agama Islam kanggo wong sing lakon taki lho sing padha gelem mikir kon dipikir nggih Kanjeng Nabi ngendika sing paling per besok lan sing paling selamat besok lan dina kiamat jumlahe niki kon sing akeh kalimat sing akeh. Ini jenengan nganggo nariyah bisa ndadekna sesuai karo perintah Kanjeng Nabi dadi akeh. Paling akeh yo monggo sedina kira-kira jenengan narian bisa pirang ewu misalnya monggo ada yo Kanjeng Nabi ngendikan nek sing paling akeh sing paling perak karo ingsun besok nang Kanjeng nang dina kiamat sing paling akeh dan mulo nopo Kanjeng Nabi kok mari nggo wong Jawa niki kok salat sing begitu pendek tapi sesuai karo perintah Allah terus maning Allah lem perintah nang kono shollu alaihi bersolawatlah kalian kepadanya wasal limu jadi pisahna sholawat tok ora nganggo salam. Nyompalan duwe sholawat sing bisa ngumpuli sholawat kuwi iki tapi luwih cepet maning sallallahu alaihi wasallam sholawat Jibril. Jenengan ngamalna. Nggih, kula yo tau ngamalna. Nggih, tapi sholawat Jibril siji kuwi sholawate malaikat. Mereka malaikat apa wong? Nah, ya wis ketemu nang kono kok. Justru ben diamalna malaikat mawon, mungkin malaikat Jibril, sholawate malaikat Jibril. Yang member bae malaikat Jibril, CS Kanjeng Nabi mengendi-endi dibarengi Isra dibakiri terus mengana nyeluk Kanjeng Nabi mat iku ya makna bae. Sallallahu alaihi wasallam. Ini nek rika, kok ndak rika. Kula nyeluk ramane dhewek, pamane ramaku jenengane padha karo wong kene Pak Sawon. Nah, niku rama kula pon kira-kira piye. Rama kula iku jenenge Sawon. Pon nyong njaluk duit teh. Serahkan 11. Wong Jawa ora bakal tegel. Ya, Pak.
Wong Nur Rais itu apa nih? Ya, masa ceruk jenenge. Dulu kan gitu, sapa jenenge? Aris. Ya, ceruk jenenge pengen sudah nang arep pengen. Ani. Maklum lah. Malah jenenge malah tersebut. Dan iki mosok sallallahu alaihi Muhammad. Lho kan iki gede ngamal nak nggih. Cuman derek wis ditidoki lan kon mbok duit bari akal kon mikir. Ngilmu yupi, ngilmu nur, tapi sak dhuwure ngilmu mesti ana adab fauqal ngilmi. Jenengan ngerti ditidoki aku diijazahi sholawat Jibril, tapi ada ora tekan nek mimoni Muhammad. Gitu bae. Niki adab sak dhuwure maning. Lah nek nang sholawat sing diparinan Kanjeng Nabi niki pun komplit sesuai karo perintah sallu alaihi nang Allahumma sholli. Terus wasallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ala sayyidina rekatu sebagai ngajini maring Kanjeng Nabi, penghormatan maring Kanjeng Nabi. Sholli wa sallim komplit perintah Gusti Allah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Pun kamlang nggih. Lah mulo sholawat sing kita waos niki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kaitan kalau sangat sisan gawe niki ben tuntas sisan. Coba kulo dikabari niki sebagian dereng apa nasi dereng paham tentang sholawat niki. Mbok darani kulo yo pun ngalami dewek masalah. Waktu kumpulan nang majelis sholawat niki darani aliran sesat dan sebagainya. Niki kira memang niki. Mulane Pak Yudi, napa para Pak Yudi? Nembe mawon rek kulo niki. Ana kabar apa ceritane? Darani aliran sesat. Ya sekarang alhamdulillah Kanjeng Nabi mbiyen mawon pertama kali dakwah ya darani sesat pada mawon. Ngoten niku ya. Siki derek nang Kanjeng Nabi ya aja gumun nek darani sesat pertama-tamane ngoten. Ning burung faham. Perlu ditomak kenapa ya? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Iku dongane Nabi Kanjeng Nabi muga-muga nggih paring pitutur dhateng kaum-kaum yang kathah sing sami dereng paham. Sholawat Kanjeng Sunan Ampel, sholawat apa kuwi ora sesat ya. Mulo digamblang ben aja nganti salah paham. Palang-palang iki kudu jelasaken niki. Lah mulo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki kudu sebaraken kali Mbah Ampel. Dibantu teng pembantu-pembantune. Nalika Sunan Gunung Jati nyebarna bagian kulon Jawa Barat kabeh tahlilan nggone Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Senajan to ilane beda karo liwat Melayu Mas tetep selawat niku nang kana sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Dina sebab orang bisa dina ngoten niku. Ya tetep selawat itu. Terus metal sedulur kami. Lah napa? Terus selawat niki sing langkung penting malih niki sholawat sing mengku nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing penting. Kita jadi sebagian besar diarani dari akan para ulama pembesar kita adalah para nahdiyin, ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Nang ahli sunnah wal jamaah khususan an-nahdiyah niku banget nyekeli kaitane karo sanad. Sing paling nyekeli sanad adalah NU, kiai sepuh, nggih. Kang sapa. Ketika jadi santri jadi duwe guru sapa, gurune kene jenengan sapa gurune maning sapa dan sebagainya. Ketika melu toreko kan murside sapa, murside duwe guru sapa. Terus ana sono disambung tanpa putus jenenge silsilah, nggih, sak mata rantai satu dengan yang lain bersambung. Inilah sanad sing nyambung tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disinilah butuhe sanad. Mulo sholawat niki alhamdulillah kita sinten agung tengene majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel niki sebagian kanugrahan duwe sanad sing sambung langsung dateng duriyahipun Kanjeng Sunan Ampel sing nomor 16 nggih menika Kiai Mas Muhammad Salim sing samenika wonten ing Sitinggil niki ben gambar. Beliau masih darah keturunan dari keturunan kakung sing temurun nanti nomor 16. Kanjeng Sunan Ampel duwe putra Kanjeng Sunan Derajat. Nek saking Kanjeng Sunan Bonang iki padha-padha putrane Kanjeng Sunan Ampel tapi teng riwayat mboten kagungan putra kakung. Jadi sing duwe kagungan putra kakung itu saking Kanjeng Sunan Derajat. Kanjeng Sunan Derajat gandhe putra kakung kathah termasuk di antarane Syekh Maulana Arif sing mangke jejuluk Kiai Agung Lamongan. Kiai Agung Lamongan duwe putra malih diarani diantara si kakung diantara diparingi jeneng asma Syekh Maulana Muhammad. Piyambakipun teng Lamongan buka alas terus wingit nggone akhiripun Mbah Ampel boten tegel buyute di
asik cilikane nang alas akhirnya disuwun kali Mbah Ampel dimong teng Surabaya akhirnya dimong kalian Kanjeng Sunan Ampel bareng ageng mangke sing nerusaken ngimami Masjid Ampel Syekh Maulana Muhammad nggih niki mangke dijuluk Pangeran Surya Anom. Terus medun kula critakna dawa materi 16 niki kok kesuwen maning nek kepengin gamblang suatu saat jenengan sing umpama dereng kepengin jenengan sholawat kepriwejanan sholawat ngampel barang niku mangke saged kita aturaken sedaya tersusun sanad sholawat niki ngantos dumugi sing 16. Lah supados kagem nurunaken nuripun nggih nuripun sholawat niki dipun nggih ngangge metode talqin ijazah. Ngoten ta. Niki ngagem nurunaken nure sholawat. Dan nggih supados wonten temurun nur sholawat menika niku ngangge talqin ijazah, ditalqin. Ngoten. Lah mula mangke umpama sebagian niki wonten sing dereng ijazah niki saged mangke supados nyambungaken sanad dhateng sholawatipun Mbah Ampel keluarga besar nggih wali-wali ning tanah Jawa sing memang menguasai tanah Jawa niki jenengan dengan bergabung teng kene sanad sholawat niki pun dados setunggal teng kene sanadipun sholawatipun Kanjeng Sunan Ampel Surabaya. Saged teng mriki sing saged pun dados mujiz termasuk Pak Soleh, Pak Musli kathah niki sing saged mujiz sing saged ngijazahaken pun nampi nampi ijazah sing supados saged ngijazahaken. Krana sholawat niki memang pun wayahipun pun wektune supados dipun sebaraken lan dipun kupas. Sebab seprana-seprene 500 tahun dari zaman Mbah Ampel Sugeng ngantos dumugi sepriki sholawat kiye ora ana sing ngampreng tapi kabeh-kabeh nganggo ya kuwi nang tahlilan ora ana sing ngunjuk-ngunjuk nang ngunjuk-ngunjuk nang sholawat kiye mboten wonten ya kur biasa diwaca tahlilan bahasa astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim imam keprok Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahu dari Bali udah berkah. Nah dari itu dong ngerti ini sholawat gedok sholawat sing berarti gak boleh berkah. Jadi boleh berkah. Mbok nungse wong sing pedine petal-petrol wong ora terus sembayang masih diundang tahlilan mangkat. Yo maca sholawat kiye bisa kabeh. Jajal. Niki Mbah Ampel pinter. Tapi ora tau diungkap apa di balik sholawat ini. Sing aslinya luar biasa. Ya, tanah Jawa tidak bisa seperti sekarang ini nek ora ono barokah sholawat niki. Jenengan mungkin duwe amalan sing paling ampuh-ampuh apa? Kulo yo duwe pada bae. Sebelum duwe sholawat niki, kulo tau ijazah maring Tegalrejo sing sinahut oli pinangoro. Hizib nomor salah 7 ini. Hizib Tifak wonten, hizib Ghazali wonten, hizib macam-macam banget. Mangke sing ijazah manaqib sapa sing ora ngerti manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana Nurul Burhan ana apa kae macam-macam. Ning coba angen-angen itu semua orang sing bakal ngerti lan ora bakal tekan maring tanah Jawa kene nek tanah Jawa ora dibuka dhisik ngene lho. Sapa wong tanah Jawa sing bisa ngerti jeneng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nek tanah Jawa ora diislamen dhisik. Tanah Jawa ora bakal bisa dileboni Islam nek ora ditambarno dhisik krana tanah Jawa banget wiwite. Lah mula tanah Jawa ora bakal bisa tambah nek ora atas restune Kanjeng Nabi maringna donga sing nambarake tanah Jawa li sholawat niki. Paham ya? Mula arep kaya napa ampuhe hizib sing nganti tekan bisa nggo ngilang, bisa nggo nembe wong jarak jauh, bisa nggo napa mawon itu bisa masuk amalan-amalan dari ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama mereka bisa masuk maring tanah Jawa, dikenal asmane wonge sing asmane ulama sing nganggit nganti tekan sing pada ngamalna, nganti tekan amalane pada ngerti wacane apa sebab tanah Jawa wis dibuka Islam. Nek ora mungkin. Nah sing buka sholawat niki. Berarti kuncinya malah tanggene sholawat niki sing dina-dina nang kula jenengan sami yang diundang tahlilan seorang ngapreng-ngapreng ya dibaca ayo toh kaya orang apa-apane. Padahal sholawat niki kunci semua amaliyah di tanah Jawa niki. Bahkan nek dipikir ibadah semua yang dilakukan namung Islam nang tanah Jawa niki kunci balik mari anane sholawat niki. Sebab Mbah Ampel buka tanah Jawa niki tanpa didhawuhna Kanjeng Nabi ora sing bisa buka, ora sing iso kuat buka tanah Jawa dibuka nganggo Islame Kanjeng Nabi. Niki ben paham.
Mula kita ngajak, kita bukan nopo-nopo, namun bergabung dalam sanad keluarga besar, sanad sholawate Kanjeng Sunan Ampel. Krono kita niki wong Jawa, Islam tanah Jawa dibuka nang wali-waline Gusti Allah atas restune Kanjeng Nabi. Mula wali tanah Jawa mriki maringi pepeling, maringi weling sing nganti tekan kula jenengan sami mbah-mbah niku esing gawa weling kuwi. Jenengan esing kemutan nek nang ninine wong kakine awake pesan besok nek ana jaman nang jaman kuwi ana kahanan sedina lindu ana lindu kaping 7 pada cekelan waton sing kencang. Cokan krungu Bu, Mbak, Pak. Nah, nggih. Dan itu memang ternyata wong Jawa mesti tahu Bu. Dan ternyata eran-eran gue, sanepan gue adalah welinge Kanjeng Sunan Ampel maring para wali songo kon disebarna kabeh. Wong Jawa mesti ngerti kabeh. Pesan gue, wasiat gue. Di balik kalimat niku apa yang dimaksud? Besok nek wis tekan titi wanci bakal ono kahanan sedina lindu sedina kaping 7. Bakal ono lindu sedina kaping 7. Lindu kuwi Bapak gempa bumi goncangan. Goncangan sing dimaksud nang lindu kuwi kudu lindune goyang bumine kuwi utuh, tapi goncangane wong Islam besok nang tanah Jawa kabeh akeh dadi mayoritas, tapi arep kenang lindu sing sedina kaping 7 banget seringe. Apa? Digoncang nang faham-faham sing marakna bingung, marakna poyang-payingan, wonge morat marit, wonge pating selebar krana kabeh bingung endi sing bener, kaya bener kabeh. Cilikane kula jenengan sami ngalami banget antenge ora ana wong nyoal tahlilan, ora ana wong nyoal wong mati diadani nang ngarep omah, ora ana wong nyoal babagan dongakna wong ahli kubur, ora ana wong nyoal wong ziarah kubur, tapi mengeneh-eneh kabeh sing dhewek gemen lakoni begitu tenangnya siki kabeh diurek-urek. Nggih napa nggih? Niki sing dikarepna nang Mbah Ampel wis dingendikani besok nang akhir zaman nek siniramu pada menangi ana kahanan sedina lindu kaping 7 ya kiye. Mulu sering banget nggih sedina ping 7 kuwi maknane wong Jawa seneng maring angka itu berarti banget seringe. FPI kaya bener, HTI kaya bener, Salafi sing pada cunglang-cunglang kaya duwe dalil kabeh, bener kabeh kaya-kaya. Mulane akeh wong sing pada bingung, akhire pada melu ngatut ngana, mau ramane nyekel musala, melu toreko, anake nyalahna ramane. Ki wong kenang lindu, Pak. Ki wis ora dongengan maning siki wis nyata, mbiyen kaya dongeng. Lho niki, anggere wis tekan kaya kuwi wangsite apa wong tuwa sepuh mbiyen. Dan itu ternyata wangsite Mbah Ampel Surabaya kon pada cekelana waton sing kenceng. Apa waton gue? Amben. Ya Tri? Kuwi sing asline. Tapi sing dimaksud kudu waton amben kae. Sebab lindune udu lindu kuwe. Lindune goncangan akidah, lindune goncangan keyakinan beragama, podo-podo Islam tapi pada beda-beda. Akhirnya wong pada bingung di sing bener. Kuwi lindune koncekelan waton, maknane waton kuwi ajarane wali tanah Jawa. Ajarane wali tanah Jawa. Kuwi sing kon dicekeli. Maksud dadi koncekelan waton kuwi ajarane wali tanah Jawa kuwi napa? Krana sing buka Islam nang tanah Jawa niki wali, kudu nabi. Nek nang Arab kana nabi, bagiane nabi. Tapi Islam wis tekan tanah Jawa ki bagiane sing kon Islam naki wali. Mula ajarane kon ngetutna waline, sebab sing buka Islam niku wali. Dan wali niku wong sing banget perake karo Gusti Allah, banget pahame maring sapa sing didakwai, wateke sing didakwai, model tangahe sing didakwai banget pahame. Mula wong sing paling merek karo Gusti Allah kuwi wali. Kula ngerti gawe ajaran. Wong Jawa kuwi Allah prisa sebab tintakna donya saiki termasuk wong Jawa karo tanah pulau Jawa sini karo watake wonge kuwi ya Gusti Allah prisa. Wong Jawa iki dipadakna karo wong Arab ora bakal bisa watake. Dipadakna karo wong Eropa ya ora bisa. Dipadakna karo wong Afrika ya ora pada. Jawa yo Jawa, asline wong tanah Jawa. Watake yo kaya iki anane. Kuwi Allah ngerti. Mula sing kon Islam nang tanah Jawa ki ora perlu nabi, cukup para wali, tapi sing paham perwatakane. Mula tuna ajarane sing nyebarna kuwi sebab sing paham. Mula ninggalna ajaran. Napa ajarane? Krana
ngerti nek wong Jawa kuwi duwe watek. Engko nek wis tek sebari Islam ki aku yakin bakal lir-ilir tandure usum milir Islam bakal nyebar kabeh. Wong Islam mayoritas nang tanah Jawa mriki, Indonesia bakal dadi Islam sing terbesar. Waline wis ngerti kan. Tapi aku yo ngerti, besok nek wong wis banget akeh Islam, yo wis pada gelem ngerti mari keapikan lan pada gelem ibadah kebering ibadah, tapi wis dadi wateke wong Jawa sing jeneng watek kok ilange nek kepetek, berarti angel diwai. Kuwe dadi wateke ngopo? Nglakoni apik yo seneng, tapi dialem ya seneng. Ya berapa? Watek niku. Wong Jawa iki nglakoni apik, mangan jamaah, nggih, seneng, jamaah seneng. Khususnya kesukaan sing ngomentari maning, dukung, jan ora kaya Rika lho. Ngesuk maning tambah mumpung maning. Padahal dhewek diulang nang ulama-ulama, amal apapun nek dorongane sing ndadekna semangat nglakoni kok krana pengalem kuwi habaan mansura. Quran boleh nyebutna habitot akmaluhum, lebur ngamale, ilang orang ganjarane. Ngerti kabeh kok niku? Ngerti kabeh. Lupane sing nyeritani sing selamat tanah Jawa yo ngerti kabeh kuwi. Lah terus kepriwe iki? Besok-besok Islam yo apik banget nang tanah Jawa. Wong do nglakoni keapikan seneng tahajud, seneng duha, seneng wiridan, seneng toreko, la ilaha illallah dan sebagainya. Tapi kok yo tetep bae nek dilem tetep seneng. Lah pendorongnya nglakoni apik kok krana dilem seneng niku habitot akmaluhum, krana penyakit takabur, mujub, sumah dan sebagainya niku rusak amal kabeh perbuatan. Wali ngerti kabeh. Mula nang wali tanah Jawa niki digawekna ajaran siji sing kira-kira nggo nglakoni sing pas karo wateke wong tanah Jawa. Umpama dilakoni, wis nglakoni kuwe dialem tambah semangat beli nglakoni, tapi ora habitot akmaluhum, ora lebur ngamale, malah tetep uli ganjaran, bahkan tambah apik, tambah gede ganjarane. Kuwi apa amalan kuwe? Sholawat dengan nglakoni, ana wong ngalem tambah maning biasane maca sedina 1000, masuk ana sing cerita terus berikan metrika sedina pira, aku sedina 1000, lu bisa rika sedina 1000 jopo luar biasa. Ana sing ngalem maning jopo bagus banget ku sedina 1000. Ngaten ngesuk maning ku tambahi maning kek utang ana sing ngalem nyong ngesuk 1500 dan bisa mungkin ketemu maning wong yang bisa cerita, berarti wis tambah maning. Kayak gue ngamal tapi nang sholawat tetep sah. Ditampa tekan Kanjeng Nabi, uli barokah, uli syafaat. Lho, niki namung sholawat. Niki ajarane wali tanah Jawa sing trukai tanah Jawa sing ngerti wateke wong tanah Jawa. Mulu digawekna ajaran sholawat. Jenengan pun sholawat kok dialem tambah mumpung, tetap jadi ganjaran. Bahkan Kanjeng Nabi semakin seneng nek ana wong sholawatan niku kok dialem tambah akeh buli sholawat, tambah mumpung buli sholawat. Krana napa? Wong sing banggahna sholawat berarti banggahna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sangat senang dan Allah mesem-mesem tambah mesem-mesem. Kae wong kok seneng banget maring kekasihku, Allah tambah seneng. Niki ning sholawat. Dan itu ajarannya wali tanah Jawa. Sing niku kon dicekeli nalika ana kahanan sedina ana lindung kaping 7. Baliko maring cekelan ajarane wali tanah Jawa. Sing kenceng boleh dicekeli. Mula kon pada duwe cekelan sanad sing sambung maring Kanjeng Sunan Ampel waline tanah Jawa. Niki timbule kalimat pepeling wong kuno pada ngerti besok nek ono lindu sedina kaping 7 cekel waton sing kenceng niki nembe terungkap 500 tahun setelah sing pesen asli wa Kanjeng Sunan Ampel. Nggih, itu kita mriki nembe terungkap kon pada cekelan sanad sing bisa sambung maring Kanjeng Sunan Ampel. Sholawat niki anu wis dibagi kabeh wong sak jagat ngerat niki. Cuma dari nyambungna sangat mawon jenengan talqin ijazah maring wong sing wis dadi mujiz nang majelis niki niku mangke jenengan wis direken sambung di samping niku jenengan wis ditanduri nur sholawate Kanjeng Sunan Ampel. Nah iki mangke sambung maring Kanjeng Nabi. Lah kaitane karo sanad maring iki gamblang sisan kala-kala minun sewu sangat nuwun ngapunten sangat niki. Nggih, supados gamblang.
niki kula jenengan sami butuhe sanad. Krana napa? Sholawat sing kula jenengan sami waca niki. Mangke ndadosaken awak kula lan panjenengan sedaya niku krana napa? Dhewek niki dosane akeh. Ngaku napa ngaku? Tahu kelebon haram ngaku napa mboten? Nek kelebon haram sing wis tau kepangan mlebu maring meteng diolah dadi darah, daging, dadi sungsum, dadi balung, dadi tukul rambut, dadi tukul kuku. Umpama secara syariat jenengan kemutan bahwa gue haram akhirnya jaduk halal maring wonge, yo halal Pak. Tapi sing wis kadung mlebu dadi awak wis angel disuceni maning Pak. Nalar mau mboten maksud. Nggih, sing wis kadung dadi awak niki ya wis dadi halal, nah tapi kan wis dadi efek, wis dadi mendarah daging. Cilikanku gemien tukang kerataki salame tanggane diburu-buru nasi duwe jambu mede dicolongi babale tanggane. Pingat terus mandan gede wis mulai balik ya cokane sing nyolongi degane tanggane, tangga mandan nato. Nutur kelari, nembung apa kira-kira nutur kelari? Nutur kelapa tiga, ngom nyerundeng, ya nek kelapa tiga biasanya tua ya orang nyerundeng lah. Wis pokoknya apa bala pelem gemandul mereka dinunggang truk dhuwur banget saut pangan orang pangan. Haram nopo halal? Jelas wis kadung mlebu apa? Syukur bahagia sih bisa njaluk halal pun nek wis njaluk halal wis kadung mlebu niki halal secara hukum bekasnya tetep berefek. Dan ini sih kudu dipikir. Dereng malih niku nembe kang haram urung malih ditambahi maning dosa sing dilakoni nang anggota tubuh kula jenengan. Meripat weruh prawan pupune meling mendelik. Kuping dinanti nganggo kena uyon-uyon sing anu manfaate kira-kira nang akhirat kira-kira manfaate wong ruwet campusari kira-kira apa Pak? Wong dangdut koplo kira-kira besok nang akhirat kira-kira nang manfaate apa Pak? Umpamane utawane ngrungokna sing genah rasane apa sing genah karo meh rasane wong seneng banget jigleng kaya kok dicerita apa jane anu cerita kae kabar kae ora seneng ngapor ora leren-leren boten niku lho apa jenenge panganan mlebu yo haram anggota tubuh do pirang-pirang dosane nek cara niku dikumpulna niku awak kula jenengan sami banget kotor nek haram secara maknawi itu bimakna najis awake kula jenengan sami klopot najis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lah terus kepriye nek sing wis kadung dadi awak ngoten iki? Nggih. Mula kok anggere wis kadung dadi awak, dhewek kumpul karo bojone, akhire saripatine dititip maring bojone, diolah nang wetenge bojone, akhire dadi anak maning, ya aja kaget nek kok anake angel omong-omongane, kon ngaji beler, nggih, malah terang gelem nyolongi parine ramane barang ngoten niku. Iku kang bahan kotor ngoten niku ya memper. Dan itu fakta, kabeh wis padha ngoten niku, cuman gak disadari apa ora. Lah terus kepriwe golek nyunseni sing wis kadung dadi awak. Nek sing bisa ditembung, itu pun tetap efek kesinan awak itu tetap direken najis secara maknawi. Golek nyunseni nganggo apa kira-kira. Kulo kita ditok nang secara syariat. Kita kon ngaji fikih syariat. Dhewek dinalah diparingi akeh-akeh mayoritas nganggo mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i maknani nek nang kono babagan najis nek posisine tembelek nek teles niku najis. Dicimit ya tangane kudu dikumbah. Sebab bekase ketemplekan najis sing asin teles. Tapi ana najis kok nganti kemlitik gering-ring nggih. Nang kono tembelek sing uji kudu langsung tapi ya tembelek sing anu wonten lundro kene terus dipani dedek wonten perangai kan sok ana tembelek kaya ya nganti nglethak nang kono panasun susi nganti kemridik ngoten niku jenengan mek buang ora usah wisu ora apa-apa dimakfu ngapuran berarti apa asar tilas fungsi dari srengenge sing manasena najis mau bisa detekna najis itu dimakfu dimaklum walaupun efeknya tetap itu secara jirim tetap najis tapi dimakfu ini secara Imam Syafi'i dan itu kanggo kula jenengan sami bisa berlaku. Awak sing wis begitu kebek dengan najis ini ditambahi petengeng dosa wis banget mbuleteni iki
niku bisane niku dipanasi, dipadangi nganggo nur cahaya sing banget kuate kaya tembelek mau dipanasi nganggo panas sing srengenge. Dhewek ditidoki tengene Al-Barzanji nalika makhlul qiyam, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Ya anta utai panjenengan ya Rasulullah itu syamsun srengenge. Matahari di antara fungsinya adalah menyinari sekang sinar sing banget kuate, termasuk di antara menyinari najis sing anu kuat najise bareng disinari dadi garing secara hukum fikih dari Imam Syafi'i dianggap dimakfu. Disinilah butuh nur sholawate Kanjeng Nabi untuk apa? Untuk menyinari awak dewek niki sing banget bulete dengan kecampuran haram, kecampuran dosa. Dari malik wis istighfar ya dosa maning, istighfar ya lakoni maksiat maning, ora ana lerene ngoten niku. Niki tidak lain adalah secara najis begitu sulitnya, tapi nek disorot nganggo nur sholawate Kanjeng Nabi satu-satunya sing marakna dadi najis dimakfu di ngapura nang Gusti Allah. Niki nur sholawate Kanjeng Nabi. Tanpa nur Kanjeng Nabi tidak akan bisa. Ya. Terus siji meneh iki, toko banget menekane diterusna. Iku biasane nek kiai Mas niku 4 jam masalah niki. Mau diabari jelas sebagian anak sing urung derek. Ijazah niki ben gamblang sisan, ben ora salah paham. Nek dipedhil-pedhil kok malah salah paham repot. Nah iki. Kita ngerti diceritani sebagian wis disejarah. Mbah Kiai kula jenengan sami padha ngabari dongeng-dongengane hikayat ceritane para nabi. Di antara nabi sing karo Gusti Allah diparingi mukjizat bisa nguripna wong mati niku Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku diparingi mukjizat bisa nguripna wong mati senajan wong mati niku wis dipendem ribuan tahun, wis dadi tanah lebur dadi tanah niku didongani nang Nabi Isa dengan kalimat kum biidznillah. Wahai wong mati, wahai mayit sing wis dadi lemah, kum tangio uripo biidznillah lawan idine Allah, maka hiduplah. Niku berkali-kali Sayyidina Isa alaihi salam. Lalu Kanjeng Nabi Isa ini berhidup masa Kanjeng Nabi Isa itu ribuan tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia sing dituruni Injil karo Gusti Allah. Langsung terjadi masa begitu lama ribuan tahun, masa fatrah kekosongan tidak ada nabi. Langsung Nabi akhir zaman dimunculkan. Begitu Kanjeng Nabi ini dimunculkan oleh Allah, Kanjeng Nabi nate ngendika ngeten, ulama Bani Israil, ulama ummati ka'anbiya'i Bani Israil. Nek kan Nabi Bani Israil sing keturunan sekang Bani Israil keturunan Yakub di antara Nabi Isa niku duwe keistimewaan mukjizat timbali nang Gusti Allah iso urip wong mati. Aku ora usah temandang dewek, cukup ulama ummati, ulama umatku bae sing temandang. Kuwi wis kaambiya Bani Israil levelnya wis sederajat karo Nabi ne para Bani Israil. Niki kan Nabi sing ngendika. Mula terjadilah jenengan sing ahli maca manaqibe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani anak kono ana sebagian kisah dikisahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pernah menghidupkan satu kali orang yang di situ adalah biduan nek ora salah ceritane. Biduan sing wis ratusan tahun atau 40 tahun atau berapa lah atau berikut jenenge niku diuripna maning nang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ulama Kanjeng Nabi. Ora sang nabi sing temandang nek nguripna wong mati. Dan maksudnya berarti ini selevel karo Nabi Bani Israil dilakoni Syekh Abdul Qadir Jailani teng ceritane teng mriku kum biidzni ora kaya Nabi Isa. Nek Nabi Isa wong mati kum tangio uripo biidznillah kanthi idine Allah. Nek Syekh Abdul Qadir Jailani singkur ulama Kanjeng Nabi ning ulama kudu Nabi niki niku guli ngendika guli ndonga niku nguripna wong mati kum tangio kowe wong sing wis mati biidzni kelawan idin ingsun. Orang sampai tak cawe-cawe Gusti Allah. Maksudnya ngoten niku, cara kanune wong membandingna antarane karo Nabi Isa. Niki Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Krana napa? Krana ana nure Kanjeng Nabi nang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lah sediki kula jenengan sami wong Jawa ditrukakna Islam nang Kanjeng Sunan Ampel. Sejarah pun kula critakna mawon. Jeung Sunan Ampel niku nampa nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktine nggo Islam lantaran Jawa sak Nusantara nek tanpa nure Kanjeng Nabi boten bakal. Lan di antara sing buktekaken adalah iso nguripna wong sing wis sedo.
Sejarah membuktikan, bukti masih ana. Nek jenengan sowan datang ziarah Wali Songo tekan Ngampel, mesti jenengan saged prisa. Nang ngarep Masjid Mbah Ampel, sisi lor nggih niku wonten makam wong siji tapi cacahe sanga. Sama kowe ngalim ulama boten ning Mbah Soleh. Mbah Soleh niku marbot Masjid Mbah Ampel. Tukang nyapu tapi banget loyale, banget bektine, banget ndereke maring Mbah Ampel. Banget resikane. Anak tai cecek siji dilap, anak bledug disapu. Setiap hari ngladeni Mbah Ampel nang Masjid Kanjeng Sunan Ampel. Suatu saat Mbah Soleh sedo. Orang ono sing genteni. Dan itu menjadi sejarah berlangsung sampai sekarang ini. Siki bae ngerangan masjid musola ngene anak marbote ora anak buang binuang apa ora Pak pada bae Mbah Ampel sejarah kaya gitu Mbah Soleh Seda niku jamaah yo pirang-pirang tapi ya ora ono sing gelem teberi nyapu niku mboten wonten yo gentenan paling dong anak dong ora yo tekan seprene akhire wong sejarah lah Mbah Ampel niku ketinggal tukang sampune masjid ya kuwi Mbah Soleh niku masjid ngeres kokol. Akhirnya tanpa nganggo donga bahasa Jawa niki krungu dal rasa. Kene soleh si urip ya masjid ora kotor kaya kiye. Minggu tadi Mbah Soleh bisa nyapu mani. Dan tidak satu kali, itu sampai berlangsung sampai 8 kali. Setengah bulan ana sing dikena 40 dina Mbah Soleh sida maning di makam namani. Orang ana sing nyapu mani. Kotor maning masjid Mbah Ampel ngerti kok ngoten niku tok ora kok ndonga kumpul Mbah Soleh kami ora ning kene soleh urip jane ya orang kotor iki tai cecek nang ndlet paning selawat. Ngerti-ngerti bisa dingarai tai cecek niku dilapi gua kesik. Sampai 8 kali. Mulu makam Mbah Soleh ana sama. Dan ini tidak akan bisa kecuali wong piyantu waline Gusti Allah sing ketitipan nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Mbah Ampel. Itu bukti satu. Nomor kali buktine bahwa nuri Kanjeng Nabi dimanapun tempat kemuliaan pasti akan terpancar oleh wong utawa tempat yang di situ ada nuri Kanjeng Nabi. Contoh Mekah wong sak alam dunya kabeh berbondong-bondong ke sana. Ora diundang, ora dikongkon, malah kelangan duit akeh siap untuk ke sana. Apa karena marani Ka'bah? Bisa juga karena ritual haji niku butuh tawaf nang Ka'bah. Apa karena yang lain bisa juga. Tapi tidak hanya karena itu. Sing luwih pokok adalah ternyata umpamane krana Ka'bah sebelum lahir Kanjeng Nabi pernah menjadi pusat jahiliyah nggo ndelehna berhala-berhala sing disembah nang wong musyrik, wong jahiliyah ketika zaman itu pernah, dan itu disebutkan nang Al-Barzanji wonten pernah menjadi pusat kemusyrikan niku nang Ka'bah. Tapi wong marani menganak dari seluruh penjuru dunia tidak lain adalah karena marani tempat yang di situ ada nur, tempat kelahirannya manusia terhebat, manusia termulia, yaitu tempat kelahirannya junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Itu yang menjadi penarik wong kepengen menganak. Maring Mekah. Terus Madinah, apa istimewanya Madinah? Madinah kota biasa. Sebelum Madinah jenenge Yasrib dan tidak ada istimewanya apapun. Tapi setelah perintah Allah untuk hijrah maring Kanjeng Rasul, akhirnya hijrah ke Madinah dan sampai akhir hayat beliau di sana. Akhirnya dimakamkan di Madinah. Itulah yang menjadikan mulianya Madinah sehingga diberikan nama Al-Madinatul Munawwarah. Madinah yang disinari tidak lain adalah disinari karena kemuliaan Madinah, tempat bersemayamnya jasad mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong pada berbondong-bondong mana. Karena anak nuri Kanjeng Nabi yang tersimpan di jasad mulyane Kanjeng Nabi di makam nang Madinah, akhirnya Madinah melu rame di parane ngomong. Dan sedikit kita sebagai orang Jawa kita lihat jenengan wis tau ziarah wali Songo sing wis tekan Ampel panjenengan tingali. Tidak ada Nusantara ini bahkan nek diukur sak donya niki makom wali sing ramene pengunjung bisa ngungkuli akeh pengunjung sing rawuh maring Mbah Ampel Surabaya. Buktikan beliau disemayamkan di sana, dimakamkan di Ampel.
jenengan pisan-pisan ngesuk nek rombongan ziarah Wali Songo maring ngampel takon maring sing jagong nang pojokan masjid nika sing nunggoni buku tamu nggih sedinten niki pinten tiyang sing pinten rombongan nggih berarti sing liwat kono niku sing laporan lewat buku niku biasanya sing rombongan bis ketua rombongan dipanggil bawa berapa bis mas? Itu berapa bis mas? 10 berapa bis mas? Setunggal itu laporan di situ berarti kena dia wonge sing dilaporna dalam satu hari itu berapa? Sekarang setelah wisoran PSBB ini wisoran PPKN ini apa PMP ya itu wis normal seberapa sekarang? Sekarang pengunjung yang tercatat di buku tamu Mbah Ampel sana itu 100 sampai 150 ribu orang per hari. Niku sing lewat pintu depan, sing lewat mobil pribadi itu lewat pintu belakang lagi wonten. Dan di situ ora kalah akeh. Metu mlebu maning sing elok sing mobil cilik mobil elok bangsane sing bisa berbukan ming elok paling-paling. Itu luar biasa. Tidak ada penarik orang datang tidak cuma dari tanah Jawa toh, Kalimantan tekan, Riau tekan, bahkan Malaysia gitu kirim Mbah Ampel. Itu luar biasa. Bahkan ulama-ulama besar Timur Tengah ketika berkunjung mari Indonesia dan beliau tahu apa sejarah tanah Jawa ini, tidak akan mungkin berkunjung mari Indonesia kok orang ziarah mari Sunan Ampel, orang asing wani. Pasti berkunjung maring Indonesia ulama Timur Tengah pasti berkunjung maring Sunan Ampel. Ini membuktikan bahwa jeung Sunan Ampel inilah wali sing diantara nampo nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula jenengan sami monggo kita ajak bareng-bareng gondel sanad sambung sanad wangsit mbah wali sing nganti mbah bae kula jenengan sami nganti gawa wangsit kuwe besok nek kono lindu sedina kaping 7 kon cekelan waton sing kenceng niki asline jane kon pada cekelan sanad tinggalan ajarane wali tanah Jawa apa ditinggali sanad sholawat niki kon pada dicekeli. Mula nek pun kula gamblang ngeten iki jenengan sing dereng ijazah monggo dandang ijazah sholawat ben jenengan duwe sanad sambungan silsilah. Nggih, silsilah niku kelowongan rantai dhewekan tapi diklowong candel namaring kelowongan sejene maning. Terus sambung menganan dhuwur. Lah dhewek nek urung nyambung kel niku jenenge urung duwe sanad. Lah kelowongan awake dhewek sambung namaring sing wis tau nampa ijazah sholawat niki mangke kula jenengan sami berarti wis sambung silsilah sanate munggah tanpa pedhot maring Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel dateng Kanjeng Nabi. Senajan tok lowongan ngisor dhewek ibarate wong sholawate kula jenengan sami niki kualitasé mungkin kualitas esi biasa. Cara ibarate kelowongan rantai niki kelowongan petrol tainen tambah maning cilik kelowongane umpamane ngoten niku tapi sambung karo kelowongan dhuwure begitu jenengan obah isor dhewek niti obah nah tetep tekan dhuwur melu obah niku pentinge sanad niku teng mriku. Ini jenengan ming maca sholawat perkara disantelna sanad ya ning onang-onang dhuwur ya ora melu obah wong ana sambungane ora. Paham niki? Mulu pentingnya sanad, mulu sing isine kalau sanad niki NU, ngilmu ya kudu sambung sanate, wirid dan amalan ya sambung sanate. Mulu nang apa torekoh niku kabeh ana guru mursyid duwe guru niku sambung. Ana robitoan ki maknane nyambung guru-gurune difatihai kabeh. Wis genah banget niku. Mulu sambung sanate awake dhewe pemerintah Jawa diparingi tali diulurna sing sambung maring sing buka trukah maring tanah Jawa. Nang apa dadak ora gelem cekelan, ayo cekelan ki waline tanah Jawa sing buka tanah Jawa derek kumanan Islam niki sambung cekel sing kenceng aja nganti ucul. Ada niki paham nggih kaitane karo sholawat Kanjeng Sunan Ampel Surabaya. Niki mangke kaitan karo sholawat jenengan kula wacana kaitane karo kautamaan sholawat tapi karena kudu akhirnya malah dadi nyambung cerita kenapa babagan sholawat niki sak kumplite dari awal walaupun sepintas nggih niki kula critakna kautamane wong sholawat jenengan istighfar rumangsa akeh dosane istighfar mboten istighfar jenengan la ilaha illallah sebagai kalimat tauhid nggih napa bener la ilaha illallah istighfar kula jenengan sami
kasih diwe syarat nang Gusti Allah. Kowe arep njaluk ngapura kowe dosa kaya ngopo bisa lho ngendika termasuk nang hadis. Dosa sudul langit. Nek kowe gelem njaluk ngapura lan ngakoni dosane tobat temenan maring ingsun Allah tak ngapurani. Aku duwe sifat Ghafurur Rahim. Banget gedene sifat pengapuraku. Tapi Allah aku tetep nyaratna. Tak wae syarat. Apa? Aja nyimpen gelah maring sepada-pada. Arep istighfar lambemu nganti dremimil setumang dari semendir ibarat wong Jawa nek kowe. Saking akeh istighfar. Njaluk ngapura maring ingsun tapi kowe disalahi wong kok ati kowe sing ganjel urung ngelosena berarti urung ngapurani aja ngene aja arep-arep aku ngapurani. Kuwi salah. Syarat di ngapurane nang Allah ketika kita punya hubungan persoalan dengan orang lain padha-padha kaulane Allah kon dilosna takfu wa tasfahu wa taghfiru. Takfu ki njaluk ngapura wa tasfahu gelem salaman wa taghfiru kon aja temut-temut wis disyaratna telu. Wong jeneng ngapura temenan. Ana wong dijaluk ngapurane Kang aku njaluk ngapura ya ngapurane tapi mlengos burung ngono syarat. Kon salaman ora gelem ana mulu dikompliti Quran iki wis jawab yuk jaluk ngapura ya ngapurane salah apa lah ngapurani salamane nek moh ya urung panas fahu yo ngapurani lesan yo ngapurani kudu dikrona watas fahu gelem salaman wa taghfiru wis aja timut-temut kaya urung tahuan apa-apa ketemu wong maning ora kemutan salahe kuwi jenenge nembe nang Allah di ngapurani istighfare bisa lah bisa betul jadinya ya kudu bisa nih kudu nih tapi angel ngeten nggih terus next sore next sholawat ya sholawat kulo jenengan sami jenengan kulo maca sholawat sepisah maca sholawat satu kali niki hadis kanjeng Nabi ya hadis kanjeng Nabi wonten kulo patosaken wonten hadis jenengan kula maca sholawat satu kali niku Gusti Allah menciptakan 70.000 malaikat pinten Pak 70.000 malaikat kon temurun di sekitar orang yang bersholawat ya ngapa tugasnya ditugasi karo Gusti Allah pitung puluh ewu malaikat niku sholawat jenengan maca setunggal napa ditugasna siji tugase malaikat niku karo Gusti Allah kon njaluk nang ngapura macana istighfar njaluk nang ngapura dosane wong sing maca sholawat niku nomor loro nek kon ngamini apa panyuwunane ngapa Pak njaluk nang ngapura karo ngamini penjaluke 70.000 malaikat maca sholawat siji nek 10 700.000 nek jenengan maca 100 7 juta malaikat nek jenengan maca 1000 70 juta malaikat njalukno ngapura ngamini dongane dan itu ila yaumil kiamah tekan dino kiamat jenengan maca malih tambah malih maca 1000 malih 7 juta malih 7 juta malih mulo amalan sholawat iki ternyata nek dode ngerteni wis ngungkuli jenengan istighfar. Nek dijalukno ngapura nang malaikat sing jaluk maring Gusti Allah kira-kira sembadane ora sing jaluk malaikat, mesti sembadane. Krana malaikat ora tau suloyo, ora tau nulayani perintah Gusti Allah. Apa penjaluke malaikat mesti disembadani. Karena ya'maluna ma yu'marun Quran nyebutaken. Karena malaikat makhluk sing karo Gusti Allah diciptakna nglakoni kabeh perintah Gusti Allah. Ada. Mula berarti nek dheweke njalukno ngapura maring Allah, maring wong sing maca sholawat mesti di ngapura karo Gusti Allah. Siji. Ya, niku sebentar. Lan nek nyuwunaken hajate wong sing maca sholawat niki, kira-kira disuwunan nang malaikat dijamin ora? Mesti dijamin. Itu dengan bacaan sholawat satu kali 70.000 malaikat sing njalukno ngapura karo njalukna hajate kon disumbadani nang Gusti Allah. Dan itu pasti. Semakin kata, yo ngoten niku Bang Bayan ada. Terus
Wong sing maca selawat niki, mula kalimat dhewek sing diwaca niki Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wong maca selawat iki kanjeng ngendika, wong maca selawat sepisan man shalla alayya sholatan wahida, sapa wong maca selawat sepisan maring ingsun, sallallahu biha nasran, maka Allah bersolawat kepadanya maring wonge 10. Wong maca selawat siji maring ingsun kanjeng Nabi, Allah bersolawat maring wonge 10. Nah, ini rumusnya. Ketika 100 berarti Allah bersolawat 1000. Terus ngoten niku. Ketika 1000 di hadis dicetak nang ngono, ora ana sing bisa ngitung kanugrahane wong sing iso maca selawat 1000 saking akeh rahmat selawate Allah maring wong niku. Niki selawat sing ngendika kanjeng Nabi. Lah ketika awake dhewe maca Allahumma siji jelas di situ nyebut asmane Gusti Allah, berarti dikir. Wong selawat pasti dikir krono nyebut asmane Gusti Allah, berarti wong selawat orang lalekna dikir. Ini nek wong dikir mesti selawat, ya kan? Ini jenenge la ilaha illallah, ono selawate mboten? La ilaha illallah, ono selawate mboten? Mboten. Ini nek kita maca selawat pasti dikir mari Gusti Allah. Sholli wa sallim maknane napa? Sholli ya Allah, Allahumma sholli muga-muga panjenengan paring rahmat, wa sallim lan paring keselamatan. Niki mana asline? Ala Sayyidina Muhammad, ing atase junjungan kita Nabi Muhammad. Berarti apa? Permohonan, doa. Wong maca selawat wis mangku doa. Ngala Sayyidina Muhammadin otomatis nyambung mari kanjeng Nabi, berarti bersolawat. Berarti nang solawat diku wis ana zikir, mengku doa, mengku solawat. Niki wong nang maca solawat. Tapi nek zikir tok urung kinaruan maca solawat. Berarti nek wong solawat pasti zikir, pasti doa, pasti solawat. Ditambah maning wong ngerti kautamane solawat mau sing diaturna wong maca solawat sepisan dijalukno ngapura nang Gusti Allah, nang malaikat cacahe 70.000 malaikat. Berarti nang maca solawat sepisan padha karo mengku istighfar, malah istighfar sing dijalukno ngapura malah malaikat. Wis luwih rampet endi kira-kira. Ini bukan masalah banding-banding ini mboten nggih, ben kita paham. Dan terus maca selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma duh Gusti Allah sholli muga-muga panjenengan paring rahmat wa sallim lan paring keselamatan ala sayyidina Muhammadin ing atas junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad. Niku makna asline selawat. Dan kita mesti paring ngerti karo kanjeng Nabi. Sapa dhewek mesti paring ngerti nang kanjeng Nabi, sapa wonge maca selawat sepisan maring ingsun, Allah paring selawat maring wong niku 10. Wis ngerti rumusnya nggih? Rumusnya niku. Niku sing ngendika kanjeng Nabi. Berarti saged dimaknani ngeten. Berarti ketika muni Allahumma duh Gusti Allah sholli. Niki wis ngerti rumusnya lho nggih. Wong maca selawat sepisan maring kanjeng Nabi nang Allah diparingi 10. Berarti wis ngerti rumusnya. Seniki kita Allahumma duh Gusti Allah sholli muga-muga panjenengan paring rahmat dhateng kula. Nah, nek mau kan makna asli maring kanggo kanjeng Nabi. Tapi wis ngerti sebab nang selawat niki mesti nggo kanjeng Nabi selawate. Berarti selawat sing panjenengan muni sholli muga-muga panjenengan paring rahmat dhateng kawula. Wasallim lan paring keselamatan ngala sayyidina Muhammadin kanthi barokah kanjeng Nabi Muhammad. Langsung 10 rahmat disuwun sepisan, Allah maringine 10 krana nggawa kanjeng Nabi. Iki selawat nganggo makna ahli selawat niki nggih. Nek makna asli wau kula mun aturaken sholli wa sallim muga-muga panjenengan paring rahmatan keselamatan ala sayyidina Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek wis ngerti bahwa rumuse sapa wong sing maca selawat kanjeng Nabi sepisan niku Allah nurunaken rahmate 10. Berarti padha karo nek potongko pas dhewek nang selawat dhewek langsung nyuwun rahmat paring Gusti Allah sepisan diwehi 10 sing penting wis mesti nggawa asmane ala sayyidina Muhammad. Berarti dhewek Allahumma duh Gusti sholli muga-muga panjenengan paring rahmat dhateng kula. Kula butuh rahmate jenengan Gusti, dosa kula kathah. Nek jenengan boten paring rahmat kawelasane panjenengan kados pundi? Wong dosa butuh rahmate Gusti. Allahumma sholli ya Allah kula nyuwun rahmat dhateng panjenengan, kula ngibadahi ora pethah Gusti, sembayang kula sing jare kon pretahe panjenengan kon kemutan panjenengan begitu munggah nang guru sajadah kula malah kemutan sukar kondangan pira Gusti, kula nyuwun kawelasane panjenengan. Butuh apa ora? Butuh.
sembayang kula jenengan saniki butuh diwelasi nang Gusti Allah. Kula nek pas selawat kenutan butuh rahmate Allah, kula ngibadah mboten petra Gusti, nek mboten diwelasi teng panjenengan kados pundi. Soli mugi-mugi panjenengan paring kawelasan dhateng kula. Soli Gusti kula duwe anak keturunan sing seniki sinang sanding upah kesanding anak, tapi sinang perantauan kana kula mboten ngertos napa-napa polahe anak-anak kula, nasibe anak-anak kula, kahanane anak-anak kula. Soli Gusti nyuwun kawelasan panjenengan kangge anak-anak kula sing kula sanding, nggih kula ngertos sebagian, sing mboten kula sanding duka kados napa nasibe, kula butuh rahmate panjenengan Gusti, nggih anak-anak kula, keluarga kula, keturunan kula. Soli kula nyuwun rahmate panjenengan dengan kaitannya karo ekonomi rezeki kula Gusti, kula nyuwun rahmat kawelasane panjenengan. Soli kula nyuwun rahmat panjenengan Gusti, wujude kula butuh awak sing sehat, bisa ngibadah, bisa kasar menyambut gawe, butuh rahmate panjenengan terus Gusti. Soli butuh rahmate Gusti Allah. Nah, nek njaluk rahmate Allah gawa Kanjeng Nabi nang sholawat sing sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad iki niku nang Allah njaluke sepisan didunna nang Allah rahmat sing disuwun niku 10. Yo, ngoten niku paham nggih. Tur nang kono ora terus sholli nyuwun rahmate panjenengan Gusti. Kula nyuwun rahmate panjenengan berupa kula butuh rezeki sing bisa sangu kula ibadah, sangu kula urip niki Gusti. Tapi rezeki sing mangke panjenengan kanthi paring kanthi rahmate panjenengan dhateng kula sing wasalim sing saged nyelametaken kula fid dini wad dunya wal akhirah. Ini sing lebih penting. Kula soline aja kur tidak kena, tapi soli nyuwun rahmate Gusti Allah lan mesti diparingna supaya nggo wasmane Kanjeng Nabi. Engko nek wis diparingi rahmat kan Gusti Allah, wujude mau pirang-pirang butuh rahmate Gusti Allah kabeh. Niki sing wasalim Gusti, sing saged nyelametaken kula, anak kula, keluarga kula niki babagan urusan fitini wad dunya wal dan mudah komplit penjalukan dengan kalimat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Balik mulo sholawat niki panjenengan waos kanthi pemaknaan boten niku boten napa-napa. Sholli wa sallim maknane kula nyuwun rahmat panjenengan Gusti. Wa sallim lan rahmat sing panjenengan paringaken niki pasti jenengan paringaken krana kula ngutong ala sayyidina Muhammad niki. Tapi sing wasalim sing panjenengan dadosaken slamet kanthi peparing rahmate panjenengan. Sebab kira-kira mau njaluk rezeki ya Allah warzuqna diparingi rezeki gampang nang Gusti Allah. Bisa metu motor, anake njaluk motor ahli dituruti, bareng ditunggangi motore malah ditabrakan. Berarti ora nyelamet. Nah, paham? Ana wong sing diparingi rezeki mau nek pas lagi mangkel kasape angel nang omah bae ora lunga-lunga lekan karo bojone ora terjadi apa-apa bareng diparingi rezeki nyuwun paring rezeki karo Gusti Allah diparingi gampang mata rezekine susu nyekel duit ape pirang-pirang susu kelalen karo bojone bojo maning pamane jadi bojo maning mboten penting iki ya ora jajan nang dalan sebab rumah duite akeh berarti ora nyelamet dan sebagainya nyuwun rahmat wujudi kesehatan ya Allah Gusti muga-muga panjenengan paring kesehatan dituruti kesehatannya awak nang Gusti Allah tapi begitu sehatnya malah dadi maksiat berarti ora masalim mulo sholli nyuwun rahmat Allah sing masalim sing nyelametna fid dini wad dunya wal akhirah kula salat iki pun nyuwun ngapunten sangat khususnya dumateng para ahli jamaah sing pun biasa rutinan nderekaken setengah bulan niki mungkin krungu kalimat sing kula ucapkan niki terus bola-bali blunder kok menawa akhirnya muga-muga blunder tapi niki boleh diketik sebagian kanca-kanca jamaah mriki niki sebagian wonten sing dereng memahami atau dereng gamblang tentang apa to sholawat Kanjeng Sunan Ampel niki sesaged-saged kula aturaken kula saking Allah. Wonten kirang langkungipun anggenipun kula matur kirang mahalaken saking cupete pamanggih kawula pemikiran kula nyuwun siatunging pangapunten ingkang sak ikhlas-ikhlasipun akhire boten saged kula aturaken malih sing badhe kula waos teng kitab sulul malih niki sanes wekdal tentang manfaate sholawat dan sebagainya iki sanes wekdal itu aturaken malih mekaten awal akhir kata kekirangan nyuwun ngapunten sangat untuk berikutipun imam pausan sholawat niki nanti kula aturaken dumateng Bapak Kiai Muslimun monggo Pak Kiai Muslimun panjenengan pinarak langsung jadi